Saya mengkaji ayat ini itu sering sekali, sering sampai sekarang. Mungkin ya sampai nanti, sampai asar, asarenah, sampai no asar. Ini rumah tenan ini. Kalau mau rapat sekedap teng sarang, mau 20 menit. Mereka sing rapat podo pinter ya cepet putus. Jadi rapat gue jebat tok, podo ora paham ruwet. Jadi Allah itu zat yang kuasa mendatangkan adab dari sisi atas. Yes, misalnya meteor jatuh, terus Mars jatuh, tentu Allah mampu. Atau dari bawah, misalnya ditelan bumi dan sebagainya. Atau, dan ini yang sering terjadi, Allah menjadikan kalian itu saling nggak cocok, kemudian saling membunuh. Itu kan natijanya sama kan, misalnya kamu kena meteor kan ya mati, kena likuifaksi mati, disembelih mati. Milih ndi? Ayo milih ndi? Dijaru-jari bojo kuru mati. Disentak wong kaget kakean utang mati. Mati. Ora usah dicontokno. Sampai pidato kecelakaan rapi, sensitif. Nah, ini penting. Ayat ini pernah saya baca satu hari setelah gempa Jogja. Setelah gempa Jogja itu satu hari saya nilai ke sana. Itu bahwa memang Allah selalu mengingatkan potensi. Ya muka-muka baik sampai ayat ini eling-eling. Jadi Allah itu adatnya di Quran itu dua. Satu menjelaskan itu sebagai hal yang potensial. Potensial itu bisa terjadi kapan saja. Ada yang diceritakan Allah itu secara faktual, yaitu rahmat. Rahmat itu kan selalu terjadi kapan saja. Maka itu diredaksikan Allah bisihotil jasmi, dengan sifat kepastian kayak warahmati wasiat kulas, itu pasti terjadi dan terus terjadi. Tapi kalau azab itu Allah menceritakan itu hanya potensi, potensi azab, potensi azab. Meskipun kadang-kadang benar-benar diwujudkan, ya benar-benar. Pernah ada yang ngitung misalnya tsunami yang dahsyat itu hanya per 200 tahun. Gempa Jogja paling dahsyat itu pernah dihitung secara teori geologi itu hanya per 70 tahun. Artinya kalau azab itu ada siklusnya yang ekstrim loh ya. Tapi kalau rahmat kapan saja dan di mana saja. Maka pola-pola di Quran, kalau sampean mengkaji Quran, itu kalau rahmat itu mesti redaksinya itu bisi ghotil jasmi, dengan sifat kepastian. Rahmatku pasti terjadi. Kata rabbukum ala nafsi rahmah, bahkan Tuhanmu memastikan dirinya pelaku rahmat, dirinya pelaku pemberi rahmat, dan Allah mewajibkan pada dirinya sendiri. Tapi kalau Allah menceritakan adab itu hanya redaksi saya mampu memberi adab, tapi tidak harus melakukan. Jadi mampu kan tidak harus melakukan, tapi tetap potensi melakukan. Itu jenis qadir apa? Maka di surat Tabarok misalnya caranya Allah ngendikan gimana coba? Misalnya qul ara'aitum, diulang-ulang. Misalnya diulang aja, semurut saja misalnya apa? Wa asirru qawlakum wa innahu alimun bi dzati sudur ala ya'lamu khalaqa wa walladzi ja'ala khamsin wa amintum man fis sama ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamun. Sebagian ayat qul ara'aitum ara'aitakum dan sebagainya. Kadang kan qul ara'aitakum in atakum adzabuhu qul ara'aitum in atakum. Itu kan kira-kira maknanya gini, coba sekali-kali kamu berpikir setiap saat kamu itu kena adab. Lalu maknanya adab itu apa? Adab bagi seorang mubalig misalnya tahu-tahu kena kasus perempuan kan yang langsung jatuh misalnya ya. Karena itu ya siksa kan, terus nggak laku. Atau salah omong lala terus jadi dibully kan. Apalagi atau salah undangan. Ada mubalig datang di undangan HTI kan langsung NU nggak mau ngundang misalnya. Salah undangan macam-macam tuh. Tapi nak wong keramat itu bebas hambatan. Lala ra piye keramat itu wong keramat. Nah ini rungokno tenan ya. Kula pastikan dan saya bertanggung jawab nganti ketemu pangeran ya. Nak rahmat iku mesti sighatul jasmi, napa sighat pasti. Memang ini bahasa ilmu hadis sighatul jasmi. Tapi kalau tentang adab itu Allah hanya ngendikan potensi. Potensi itu memang Allah mampu melakukan itu mampu, cuma tetap diredaksikan potensi, bisa ya, bisa tidak. Makanya Allah ngeredaksino aamintum man fis sama. Kenapa kamu leha-leha di bumi? Sementara orang yang di langit bisa saja membuat bumi ini tamur. Tamu itu melumer, kira-kira likuifaksi. Setiap saat bumi yang kita injek ini bisa likuifaksi, terus kita ditelan. Atau ya sebetulnya bumi baik-baik saja, tapi ada angin bandang. Fayursila alaikum qasifam minar rih fayuhriqakum bima kafartum. Kayak tsunami kan gitu, angin bekerja sama dengan gempa, terus sudah kamu di darat tapi fayuhriqakum bima kafartum. Makanya ahli gempa Jogja itu sama saya itu kagumnya bukan main. Karena tadi ketika tanya saya, "Pak Baha, masalah gempa itu gimana?" Saya jawab tadi. Sebenarnya Quran itu pernah gambarkan orang itu tenggelam di darat. Itu tadi فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم. Tinggal Allah melibatkan angin. Angin kan mengirimkan gelombang, kamu di darat kayak kasus di Aceh, tapi tetap apa? Tenggelam. Jadi justru tenggelam itu bayangan Quran yang berupa azab tuh فيغرقكم بما كفرتم. Kamu tenggelam. Ya tentu kita ngomong potensinya saja. Kowe ora usah sok suci dengan kata بما كفرتم, itu urusannya Pangeran. Kita nuduh Aceh kafir, kafir dewe. Maka ini penting ada kesadaran ahli sunnah. Kalau Allah ngendikan, ya kita diam saja. Karena Allah itu على كل شيء قدير، بكل شيء عليم. Kamu tidak usah kecangkeman orang Aceh diazab karena banyak maksiat, kowe malah goblok yang 13. Podo-podo maksiat wong Aceh, rak maksiat wong Bali. Bali le maksiat wong Hollywood, Hollywood le maksiat wong Cina malah komunis. Nggak usah ngomong gitu, pokoknya azab itu Allah kuasa mengazab siapa saja. Tapi kita berhenti di situ, nggak usah ngomong siksa karena dosa. Karena kalau kamu ngomong dosa, diperbandingkan ada daerah yang lebih dosa atau itu tidak wilayah kamu. Terus misalnya ono kisah melarat, "Oh, Qur'ane ra barokah." Yo ora usah nuduh ngono, iso wae justru melarat iku barokah, mergo ora kakean hisab nggo duwe wong. Justru pidato laris iso ora barokah, kakean nggo duwe wong. Rumangsamu ora ono tanggung jawab. Kan kita tidak pernah tahu. Iya. Wong jelas ono ولا تسألن يومئذ عن النعيم. Semakin dapat banyak, tanggung jawabnya semakin banyak. Ora iso terus pilih leha, "Wah, bukti ilmuku barokah, laris-laris mbahmu." Tidak mesti semua di dunia itu, tidak mesti semua yang sedang rezekinya banyak bisa aja hisabnya banyak. Tapi bisa saja memang barokah. Ngono bodoh ya melarat wis iki. Tapi sing ra rezeki iso wae azab, iso wae ngringakno hisab. Kita kan tidak pernah tahu. Nak wali mesti ngringakno hisab. Tapi nak wali pancen ya akeh-akeh azab. Umume ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Wong ora tau entuk makhrojan iku wis perlu dicurigai, no? Saya ulang lagi ya. Maka baca Quran di akhir zaman itu separuh tidak apa-apa. Ya sudah, Allah itu mampu يغرقكم. Tapi untuk orang lain tidak usah kamu tuduh بما كفرتم. Karena yang kamu tuduh itu orang Islam. Tidak perlu kamu bilang tsunami di Aceh karena orangnya dosa. Kowe itu sopo? Kok ngerti tulisan Allah Mahfud itu kalau karena? Ya sudah, roh kita tenggelam itu saja yang kita ngerti iyanan. Tapi ora usah ngerti sebab. Itu ibarat gini. Ujuk-ujuk misalnya bojone itu minggat. Orang mengamati, kurang opo, padahal semua mubalig terkenal. Ya kurang ganteng misalnya, kan enggak pernah tahu. Kita mengkonfirmasi kan enggak pernah tahu. Yang kita tahu ya minggatnya saja. Setelah itu sudah, kita tidak perlu. Misalnya Aceh ada tsunami, ya sudah, tsunaminya saja. Ora usah nerusno. بما كفرتم itu wilayahnya Allah. Napa? Wilayahnya Allah. Makanya Rasulullah itu kalau ditanya ada azab itu Nabi nggak pernah nerus. Ya sudah ada azab, tapi kalau mansus ya mansus, mansus misalnya kaum Lut itu mansus karena azab. Tapi kalau orang Islam kan nggak mesti azab. Bisa saja hukuman yang menjadikan malah mlebu suar. Kalau sama nggak percaya gini, dan saya menjamin pasti saya benar dalam hal ini karena saya berdasar hadis sahih. Sama-sama azab, misalnya orang tenggelam. Banyak kan orang mukmin disifati Nabi itu mati syahid. Aku tak lawan nak sing darane wong Aceh iku mesti azab. Tak lawan dunia akhirat. Selain wong sombong ya berarti tak maca hadis. Lho, coba Nabi beberapa kali ngendikan umatku sing syahid itu sekian sekian, termasuk sing mati غريقا, sing mati tenggelam coba. Artinya ada bentuk gharik yang justru syahid. Kecangkeman, ora tau ngaji kecangkeman. Oh, tak lawan dunia akhirat. Karena sok sucinya. Sudah, kita baca ayatnya berarti فيغرقكم saja, soal بما كفرتم itu otoritasnya wilayahnya Allah Subhanahu wa taala. Do sok suci, do cangkeman. Oh, tak lawan tenan. Nak wong iku mlebu swarga aku usul Pangeran. Ampun Gusti. Oh. Niku nate ngenyek tiyang wong sak provinsi. Sok sucinya. Lu coba ya. Banyak orang mati divonis misalnya kamu, "Wah, iku krono azab." Ternyata Nabi ngendikan مبطون wong loro weteng syahid. غريق syahid, مهدوم syahid. Orang yang mati korban, kan kita tidak pernah tahu. Ya sudah, podo-podo tidak pernah tahu, pakai yang husnul khotimah saja, pakai yang husnudzon saja. Ono hafid kok mati. Omahe rubuh. Milih sing husnudzon ae berarti Sahid. Sahid. Kategorinya mahdum. Jangan terus ono wah kena azab. Kesuwen oleh ngedol Quran lu ngawur. Oh, tak lawan sing ngomong ngono tak lawan. Siap melawan. Siap ya. Ya kalau ISIS. Ya. Kita asli nih, maksudnya hobi itu tak. Hobi itu kan. Jadi nak dijak ngomong damai itu dingin. Yo pancen yo lucu, nak wong brewoken terus gak garang. Lucu nih, jadi ya jadi nak pangeran ngendikan rungokno wae. Tapi kowe ora usah koyok di otoritas kok pangeran-pangeran ben ngono pangeran. Itu termasuk tafsir yang termasuk saya setuju. Makanya kata Imam Sa'rawi, nak pangeran negur Kanjeng Nabi kira usah melok-melok. Kanjeng Nabi atasane pangeran kira usah melok-melok duwe rasa sesuatu mbek Nabi. Misalnya Nabi ditegur di Abasa, ya biar Allah atasannya Nabi berhak dong negur. Kowe ora usah di perasaan macam-macam. Lho Nabi kok ditegur pangeran ora usah ngono. Nabi tetep panutan kita ila yaumil qiyamah. Itu kan ibarat masyhur lah, misalnya Mbah Mun kadang negur putrane. Ora perlu santri ngrasa putranya ada apa-apa. Itu kan wilayahnya Mbah Mun karena sama putra. Kayak aku misalnya negur Tuha, aku ora olah terus melok negur Tuha, aku walat. Lho Tuha wis mubalek kowe sapa? Lah nek aku ora apa-apa kiai ini aja. Paham ya jelas ya? Mak aku lah sak uni-uniku. Cara dene protes ning pangeran tetep dosane akeh dekne dibanding. Paling ngenyek dekne ditulis pira loro paling. Ini nak gasap ilmu. Apa meneh diperjualbelikan. Mas, tuntas kok ngadepi aku sama gue. Saya ulang lagi, ini penting saya utarakan. Jadi Allah saja yang Tuhan ngendikan itu potensi. Saya pastikan lah. Kita semua kenal Allah yang warahmati wasiat. Nabi berkali-kali ngendikan inna rahmati sabaqat ghadab. Sebagian riwayat bukan sabaqat, ghalabat. Setiap rahmatku pasti mengalahkan azabku. Artinya gini, kalau ada potensi azab, ya kita milih itu bentuk rahmat saja dulu, karena itu yang mesti menang. Jadi paribasane aku roh muni, mati kecepet omahe paribasane. Utawa mati tiba ning WC. Misal, aku tetep darani sahid. Kategorine mahdum. Ojo kok aku matine ning WC. Mungkin dene nutupi kewaliane tapi ebebane mati ning apa? Ebebane mati ning WC. Enggak apa-apa. Karena menduga rahmat itu lebih gampang karena Allah jelas ngendikan ning hadis qudsi inna rahmati ghalabat ghadabi. Berarti gamane pola semua itu lebih baik kamu tafsirkan sebagai rahmat. Nah, kecuali ada shorihul ayat yang mengatakan itu azab, tapi mana ada sekarang udah ada nabi. Misalnya kaum Lut kan Allah jelas-jelas ngendikan itu karena azab, ya sudah kita ikut mengatakan azab. Tapi kalau yang orang Aceh, orang mana-mana kan tidak ada ayatnya. Jelas ya? Yeah. Mulane sing apik itu ngaji ku sing tenanan. Loh, kalau kaum Lut kan binasilah misalnya hijarah kada wa kada terus Allah ngendikan karena azab. Ya sudah kita ikut tentang kaumnya Nabi Lut. Tapi sekarang nyuwun sewu misalnya ada orang punya penyakit homoseks, kemudian dia kena azab. Ya sudah itu sanksinya Allah. Bisa saja azab ini kalau dia mukmin kafaroh betul. Memang ya azab tapi oleh Allah dihitung kafaroh dan itu hadis sahih. Tidak ada seorang mukmin yang punya dosa kecuali nanti dia kena masalah, nanti kena ri atau kesandung dari Nabi dan itu nanti jadi kafarohnya. Dan misalnya Gus Afif ya persimaan mulai kesandung berganti. Jeblok. Ya, tapi salam tampilnya ora jeblok. Kalau nanti diceritani Ustaz, tengah drama juga kisahnya. Saya latihan nyai bapak, kepleset. Itu berkat kocak katir. Yang saya pertahankan satu. Mobil. Orang barguling, wah ini masih. Mereka latihan mama, ini paling penting. Berkat gak masalah, berkat gak masalah. Nah, seperti ini kowe ora usah nak wili sebagai azab. Karena Nabi jelas ngendikan ora ana wong mukmin sing kena eri bahkan kesandung kecuali jadi kafar. Jadi saya pastikan fayuhriqakum bima kafartum itu untuk konteks orang mukmin kamu baca separuh saja sudah Allah itu mampu menenggelamkan kalian. Tapi khusus orang mukmin khitabnya jangan بما كفرتم, kan kita ada kafir. Tak lawan tenan. Aku bola balik juga. Kulo bola balik ketemu aneh-aneh. Kulo kemarin ndak bisa cara ketemu wong aneh-aneh. Tak tantang. Tapi ketemu aku ra wani, Mas. Wah, betul lah kulo. Loh, kalau Allah kan Maha tahu, sehingga Allah berhak dong ngendikan بما كفرتم mergo kowe kafir. Kita kan tidak tahu, apalagi dohirnya dia mukmin kan ayat itu tidak kena. Ayat itu kan pada orang kafir, بما كفرتم ayat itu, kowe بما آمنتم. Boleh mikir, kan ya, suudzon ora usah dilembagakno, suudzon. Lha wong suudzon kok dalil. Cek ora panggungnya dia. Wong suudzon siri wae elek, meneh suudzon kok dikai panggung. Aja-aja itu. Aja-aja bisa. Lha suudzon kok dilembagakno. Tak lawan yakin dunia. Wes lampu swarga lah tak protes, nah iku aku tetep. Bahaya itu, bahaya sekali. Ora terima, bahaya, bahaya sekali. Ya, saya ulang lagi ya. Jadi kata qadir itu potensi, kenapa? Potensi. Potensi nggak mesti terjadi karena kita tahu ورحمتي وسعت. إن رحمتي سبقت غضبي وفي رواية غلبت. Jadi kalau ada fenomena takwili dulu itu rahmat, terutama kalau pada orang mukmin. Misalnya ono Toha bojone minggat, takwili rahmat, namun untuk sing luwih apik itu aja. Selalu pengen. Misalnya bojo minggat, namun apa diganti sing luwih enom, wis ngono takwili dulu. Engko sing minggat tak mulai neh. Mergo ternyata ra piye-piye, wah bahaya nek ra mulai malah ono penggantine tenan kan. Mulane ngaji to, pun nang anut kula. فيغرقكم بما كفرتم. Sing berhak ngendikan بما كفرتم iki sapa nek ora Pangeran? Wong yang terjadi di Indonesia itu do mukmin, mana mungkin kita teruskan بما كفرتم. Rungokno ya, tobat wong-wong. Awas ya, dunya saya tak lama. Aku main Nabawi anut Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali, aku sok ben ketemu Pangeran pertama, nglapor wong sing masalah mbek aku. أنا أول من يجثو بين يدي الرحمن الخصومة. Aku wong pertama sungkeman yang Pangeran. Iku apa konfirmasi, musuhku mbek aku bener di. Aku sih yakin ngono. Aku sebenarnya yo ngono. Nah, ulama dilawan bal ngenyek wong. Oh, yakin wis ora yakin. Oke, أنا أول من يجثو بين يدي الرحمن الخصومة. يجثو iku apa sungkeman. Sama kata جثا يجثو siswa. Aku wong pertama pas ketemu Pangeran sungkeman mengkonfirmasi, tolong Gusti putuskan saya atau mereka yang benar. Aku lah yang ngono harinya. Sowan wong kedilawan ya. Ngawur ya. Quran ini wae Pangeran. Pangeran ngendikan apa saja sah karena Allah itu عليم بذات الصدور بكل شيء عليم. Kita ini siapa? Kita kan nggak tahu detailnya orang-orang mukmin. Nggak usah kamu vonis itu ada. Ya sudah, kalau kena azab saja kafaro, apalagi Nabi berakari ngendikan umatku sing syahid itu مهضوم ya syahid, غريق ya syahid. Bahkan banyak ulama mengatakan mati cinta itu syahid. Asal gak zino, gak SMS-an loh. Ngempet seneng apa SMS-an wedi dosa. Apa delok wedi terus mati ku syahid ya. Yakin. Tapi nek amen delok gambare SMS-an terus bareng kalah saingan mati. Wah. Wah. Gak syahid blas itu. Sama. Karena dia tetap ngumbar nafsu kan. Cuma keok kan ngono tok. Ora nih sing koyo muni kan ape delok ra wani. Mosok jenggoten kok. Ape takok ya ra wani. Pas ketemu sing disenengi duwi lho. Oh, iku nak mati nih. Oh, tak salati minggu. Nak salat mayit takbir piro? Papat. Besok kowe 7. Itu cek 8. Loh, jangan kira tuh gak sah loh. Salat mayit ditakbiri piro wae? Sah. Masyhur ning gone fikih, tapi ora usah ge aliran anyar. Loh, aku ahli fikih ora usah mbok debat, kan banyak mengatakan Allah Akbar itu zikir, sehingga jumlahnya tidak perlu dibatasi. Cuma saiki wis milih papat ae. Papat ya umumnya. Aku nganti lali jumlahnya. Cuma nak soben suatu saat nak muni mati saya, aku piro jadi 7. 7. Istimewa. Istimewa tapi sesat nih. Ya jadi jelas ya, saya mohon sekali. Jadi kayak gempa Jogja, gempa mana-mana, kayak ra usah kecangkeman itu darani ada. Karena itu nggak ada kepastian. Mau potensi ya, kalau potensi ada, ya potensi loh ya. Tapi kita tahu yang mesti terjadi hubungan kita dengan Allah adalah kita mendapatkan rahmatnya kita itu. Mergo jelas wa rahmati wasi'at. Jelas kepastian kita hubungan dengan Allah itu dapat rahmatnya, bukan dapat azabnya. Itu yang pasti. Meskipun sekali-kali ada. Tapi kan jelas Allah ngendikan rahmati sabaqat ghadabi wa fi riwayatin ghalabat ghadabi, itu hadis qudsi. Jadi Quran yo jelas, hadis qudsi jelas. Dan saya termasuk kiai sing waras. Baru kayak waras itu gampang husnudzon. Ngomong ngaji ra bener kan. Wah, semane tenan wis. Aku yakin tenan. Aku pertama ketemu Pangeran tak catet tenan. Kalau kan bu swarga ngenteni riyen Gusti. Nah, bareng niku mengke riyen. Wah, apa ana awwalu man yajtsu baina yaday rahman bil khusumah. Saya pertama orang sing sungkan yang Pangeran itu perkara khusumah. Khusumah itu nyelesekno para macam-macam. Ada orang wong maca ayat iku kanggo wong mukmin terus cara lafat kan rasa sambung fayughriqakum bima kafartum kok wacana wong mukmin ku aman tuh mau waca bima kafartum. Lagi lafate wis salah kowe. Lho nek fayughriqakum mandek bener nyatane tenggelam kan. Tapi ora usah mbok waca bima kafartum. Iku wilayah Pangeran. Lah saiki misale ki melarat terus bab apa ayo? Kan kita rata iso wae cara Allah iku rahmat. Mergo ben gak kakean nabi bisa. Terus orang lain ngomentari, wah iku ora iso jaga Qur'ane mulai melarat. Ya sauni-uni ini nak wong dia, tapi kan gak mesti karena itu. Mesti gak karena itu, berhubung Qur'ane lalanya pancet saya jen melarat kan ngono iso wae ngono ya semua ora roh, takono Pangeran. Kaya ana wong ditedir bodho ora usah. Pancen bapak-bapak bodho lah iso wae Pangeran duwe rencana lain. Iki nak pinter malah ngedol agama. Goblok wae, goblok lah. Kan kita ora roh. Iku pengen Pangeran sing ngendikan itu Pangeran, kira usah menduga-duga. Susah ya apa sih muni ra roh iku? Lah ora roh iku dalam hal dunia iku kesunatane muni ra roh. Lha jenenge wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ila hin. Dalam hukum sosial iku normale wong muni wa in adri, saya ndak tahu. Tapi dalam hal tauhid kowe kudu muni ngerti, kudu pede. Makanya saya di mana mengaku saya ini orang yang tahu. Mosok misalnya ke saking sopane jenengan ngertos Nabi Muhammad Nabi duka kados. Oh cangkemmu bab ilmu jek muni tawadhu. Oh kafir kowe. Nek ning mujma alim kowe kudu aku alim banget, ngerti banget nek Kanjeng Nabi ku nah. Nabi. Oh malah ngapunten nggih kula tiyang bodoh. Mboten ngertos, oh ya kafir ya sembrono. Takoki Pangeran kuwasa mboten ngapunten nggih kula. Wah, sopan kok mari neraka ya itu. Kudu pede, wah anak bab iku aku ngerti banget. Nah, Nabi Muhammad itu Kanjeng Nabi. Ngerti banget. Tapi nak takoki, lah sing diajarno Nabi apa lah iku ora roh iku. Iku nek ora wong alim gak roh iku. Lah sing dijarno apa wae jelas kongkon Nabi ninggal elek. Tapi aja takoki jumlahe. Nah iku ora roh aku jumlahe apa wae iku ora roh. Mulane ana wa in adri ana sing adri. Misale masalah kuasane Pangeran ya jelas falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir, kudu mantep a'lamu, saya tahu betul kalau Allah ala kulli syai'in qadir. Qadir. Tapi nek takoki, kowe sampeyan husnul khotimah ta khotimah ya mesti jawab ora roh. Tapi jenengan mubal, iku balik lah ya ora roh, nek bab iku ora roh. Nek bar pidato tok apa roh, tapi nek bab iku ora roh. Maksudnya toh lah ora gojek ning liya. Toh apa takoki husnul khotimah ya mesti ora roh. Nek bar pidato tok apa iku roh. Jadi ana sing roh, ana sing ora roh. Pak Munib ini roh Mas, hukume jenggoten roh. Wani nglakoni berarti roh. Jadi sunat, wani nglakoni itu sunat. Tapi nglakoni sunat ngapal Quran rong wani. Nah wani tak semak cek tak ibu. Engko katamane urunan Mas. Kebur. Ya urunan ya. Oh, oke. Kemudian Mas. Kebo. Berangkatnya. Mulai ini kan ijek umur piro ijek cukup ijek. Piro? Ngatasi sare 10 tahun kas. Digawe paling goblok ijek 10 tahun. Apa meneh nak cerdas? Nak cerdas 10 tahun. Iya. 9 bulan. 9 bulan. Oh, wis siapa 9 bulan? Tegal mulai. Oh, Kak, Kebure. Siap. Siap. Aku lah ya urun yakin. Siap. Dua rajane nanti mau tuku kebo. Wong keramat mau tuku kebo. Atau hang ngenteni pidato wong piro suwi ya. Balik suwi. Wong keramat cepet to. Ya jadi kula paham eling-eling. Pokoke tak warai carane tradisine Quran. Nak ngendikan azab itu Allah mau ngendikan potensi. Makanya kata kul ara'aitum in atakum kadza wa kadza, misalnya in ara'aitum arakum kadza. Terus seperti itu amin tum itu masih pakai istifham kan. Kok kowe ngerasa aman. Tapi nak ngendikan rahmat iku albattah napa? Mesti misalnya Allah itu siapa? Wa huwa yut'imu wala yut'am, zat yang memberi makan kamu. Nyatane ora iso gawe beras yo mangan, ora iso gawe banyu yo ngombe. Karena Allah mensifatinya bisi ghatil jasmi, bahwa saya ini yut'im wa huwa yut'imu wala yut'am. Jelas. Allah mensifati dirinya rozaqakum, yang memberi rezeki kamu, ya pasti kita dapat rezeki. Masih sing ra balik yo duwe duit. Ora trimo, lho balik kabeh sing nyangoni juga sing nyangoni lho Mas. Sing nyangoni ra gak balik, kok duwe akeh. Sugih ndi mubalek wis nyangoni. Wis nyangoni cukup. Wah duwe akeh mubalek, malah sugih nyangoni. Karena Allah nyifatinya bisiqatul jasmi rozaqakum. Allah memberi rezeki kamu. Tapi kalau Allah ngendikan azab itu mau ngendikan potensi. Jong nak kelakuan ngene, aku iku kuwasa mendatangkan siksa. Kuwasa itu kan belum eksekusi kan? Bisa iya, bisa tidak. Maka ya sudah, itu potensi. Maka kalau ada orang mukmin ngalami apa-apa, itu sebagai ada banyak potensi. Yang mesti terjadi hubungan manusia dengan Allah itu rahmat. Dong yo. Nggih. Wawas ya orang. Wis akeh murid kula nak di keyakinan ndak seperti saya tak lawan. Karena ini menyangkut tradisine pangeran, sunnatullah hubungane mbek kawulane iku rahmat. Bahkan redaksine kata baca aku ora ahli sunah tak maknani wajibno. Mari ahli sunah nak darani apa ora wajib nglakoni apa ya ono-ono wae. Maksudnya kula ya kan. Wis jelas istilahnya kan kata barabbukum ala nafsi rahmah. Cuma kita sebagai ahli sunnah pancen mengatakan Allah itu tidak wajib melakukan apa saja. Tapi Allah sendiri mengistilahkan dirinya pasti mewajibkan pada dirinya melakukan rahmah. Makanya lho kula ahli sunnah tulen Mas. Cuma ahli sunnah iki ra kena nggo maknani ayat iku mau. Mergo rak dhewe apa lho Allah wajib sing wajibno sapa? Karena ana wajibno berarti ada zat yang lebih tinggi. Ya, makanya maknani kudu sempurna. Allah mewajibkan pada dirinya sendiri, bukan dipaksa orang lain. Makanya saya kata barabbukum ala nafsi. Nah, kalau Allah mengharuskan dirinya berbuat rahmat, maka semua manusia, semua makhluk hubungannya dengan Allah itu pasti rahmat. Nah, yang azab itu sesekali ada masalah, tapi tetap sifatnya potensi. Ya mau lho koyo hafid bersemaan berkate kece. Iku imma Allah nyelametno hafid sangka mangan barang subhat, iso wae sing ngundang koruptor. Terus Allah kepengen nyelametno ben hafid ora mangan korupsi tadi hasil berkat. Iso pancen Quran kok didol terus diadab sithik-sithik. Kan kita ndak pernah tahu. Ndak pernah tahu. Kalau nggak pernah tahu ya sudah, potensinya rahmat. Rahmat ana pitik dipikire donga, iku ora aku taraka ora dikekno aku. Ya sudah, akhirnya ditakdir buta karena Allah ngrespon pitik iku ya makhluke pangeran. Mergo ora hafite medhit nek ora buta. Ora kebeberan. Jadi sudah seperti itu. Jadi eling-eling. Nah, itu ya, ini yang perlu diingat lagi. Terus potensi adab itu kan tadi ya, ada Mars meteor jatuh dari langit, natijahnya mati. Kena likuifaksi, mati. Nah, konflik sosial yang ekstrim juga potensinya mati. Maka diikutkan satu jenis wayudi kobakdokum. Makanya hati-hati, hati-hati, karena yang menjadikan azab termasuk adalah perselisihan. Makanya terus ulama-ulama top dulu itu senangnya guyon. Kenapa? Kalau kita guyon kan ngomong menjadi tidak serius. Makanya orang-orang alim dulu itu guyon. Lah saya punya guru Mbah Mun yang senang guyon, bapak saya senang guyon. Karena kalau kamu ngomong serius pasti terus sesuatu itu potensi jadi konflik. Jadi makanya banyak ulama guyon ketika ditegur, kamu kenapa sering guyon? Bukan banyak guyon itu tumitul kolba. Guyon yang tumitul kolba tidak yang seperti ini kata ulama tadi. Justru kalau ngomong serius itu bisa gara-gara fatwa kamu ukhilla damun haram, akan dihalalkan dam yang haram. Kan kalau orang-orang serius kan potensinya kan, oh ini sudah tidak mukmin, wong mukmin kelakuane ngono. Ujung-ujungnya buat darun Damu. Ini halal apa? Justru karena ekstrim itu malah bahaya karena nanti gampang tahlilut dam. Lo coba kalau saya ekstrim sama hafid itu tak usir kabeh. Dosa paling gede itu wong dikei ayat Quran lali. Sak ayat wae dosa gede apa meneh sak Quran ayo. Coba kalau saya pakai hadis itu. Ora doyan kenal hafid-hafid, angger tak tes kok lali ayatnya, oh nglakoni dosa gede ya ta ora ning hadis-hadis. Dosa paling gede oh. Wong dikei ayat Quran kemudian tapi kita tidak pakai ayat itu. Pakai sanuqri'uka fala tansa illa masya Allah iki kategori masya Allah. Pancen pangeran direncana sing lali sesuai kehendak Allah ya wis sing lali ben do pede wae sesuai. Jadi makom makom istisna sing illa. Ya sudah itu aja. Ora usah mbok ekstrim wong Quran lali dosa gede. Nak rai ngene iki ora dosa iki ya dosa liyane padha wae. Tapi kalau ke hadis itu kamu imani juga iman pada hadis yang lain bahwa sholat mengkafaroi dosa, sedekah mengkafaroi dosa, ngamal yatim piatu mengkafaroi. Nak wong utek elek kan gak, nak ana mukmin dosa dieling-eling, tapi nak nglakoni kafaroi dosa ora dieling. Coba misalnya ana wong Qur'ane lali, tapi mbek kiai lomo, mbek tanggane lomo. Nak wae sholat ya sholat. Kan ini melakukan sekian pelebur dosa. Pak Munib ini melebur dosa terus, lakoni sunah Rasul yo. Wes dadekno dilebur dosane. Syukur-syukur sunah Rasul sing penuh tantangan ngapal Quran. Wah, yakin tak kei wektu tenan wis aku bae sibula tak kei wektu. Spesial. Suala usur. Eling-eling pokoke ngandel kula kowe aja geman pe nyifati wong mukmin sing hubungane mbek pangeran iku kok sifati hubungane napa adab. Mergo Allah ngendikan adab ku muk potensi napa? Potensi. Mulane ning ayat ya qul ara'aitum qul ara'aitakum aamintum. Ning kene ya redaksine qul huwal qadir. Allah itu berkemampuan mendatangkan adab dari atas. Nyatanya sekarang ya baik-baik saja. Ya pernah ada kayak ashabul fil, tapi itu kan memang Allah menyebut. Memangnya kita ashabal, kecuali Allah menfonis, misalnya ashabal fil ada burung ababil memang karena azab, ya kita sami'na wa ata'na karena Allah menfonis kalau itu karena azab. Tapi kalau orang mukmin yang kena, misalnya mudik keceblokan wit ke langit, terus kena sengklek, maksudnya kon dadi dukun nih, itu dadi akeh. Lah dhisik wong Jombang sugih perkara ngono. Apa iku? Ponari. Mergo pangeran wae lha ngono wae nyatane dadi duwe. Ora usah mbok hukumi khurafat dan bid'ah jelas rezeki. Nah hukumnya khurafat bener Mas, tapi kan tetep dadi rezeki. Lha kula suwun. Hubungane wong mukmin be Allah iku yakini hubungan sing baik. Mergo Allah ngendikan be kataba rabbukum ala nafsi rahmah. Sebagian ayat wassalamu ala manit tabal huda. Dadi anggere ana wong mukmin hubungane ambek Allah itu untuk salam. Paham ya? Soal nanti ada salah-salahnya itu ya mesti wae wong ya salah. Masuk ke ngaji ini terus bener. Iki nak wae bayar listrik kowe rene iku dosa. Mergo ninggalo barang wajib demi sunnah. Golek ilmu tuwek niku mau sunnah. Tapi golek ilmu ya wajib, wajib ku ana nggone. Nek wae bayar aja ditinggal ngaji. Ngajine ndelek. Aneh-aneh kan nuruti siksa, nak nuruti keliru cara Rabi Adawiyah malah parah meneh. Kowe istighfar wae wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Kowe istighfar wae jek bisa istighfar, nak nuruti salah. Aku ora mbok kandhani. Macam kita pakai aku rasa kecangkeman. Didali, sudah jelas Qurannya gini, di Quran sing ndi. Wah, saya pernah melihat ada kitab PU, judulnya malah, ya aku isinya loh ya. Jadi tak ulang lagi, saya tidak bosan karena kita ini nusrotan li ummati Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita akan bela mati-matian umatnya Kanjeng Nabi. Nah, kan umat Nabi iman mbek Kanjeng Nabi wis salat wis maca selawat. Zaman akhir koyo ngene rusak isih ngibadah. Mbok tuduh nak kena adab. Ya sakake. Wis tak nak kena sanksi koyo Kanjeng Nabi lho nak ngendikan niku. Kanjeng Nabi nak ngendikan kan enak wong mukmin kena eri, kena opo wae bahkan susah. Wong mukmin kok susah, susahe wae insyaallah dadi kafarah. Mergo pantes wong diutang susah iku pantes. Sak diutang ora susah kan yo lucu. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendikan inna minadz dzunubi dzamban la yukaffiruhu illa hammul maisha. Ana dosa iku isane kafarah nak kowe susah. Kan yo pantese ngono. Kaya muni misale orang anak sekolah rong disangoni, blonjo ora ngono, terus guya-guyu kan. Yo pantes iku susah. Nanti jenggote brodol. Kan pantes to niku. Oh, terus tetep seneng. Nanya murid lho liyane lho. Jadi sunah Rasul sing komprehensif nih. Kula lah yang ngakoni sing lakoni sunah Rasul, tapi nyukupi keluarga itu sunah Rasul. Kok Nabi ngendikan khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Jadi sunah Rasul andalannya aja sitok-tok yo. Macam-macam. Ini penting kalau utara. Jadi saya ulang lagi berkali-kali. Pokoknya nak ono masalah mbek wong mukmin, sing gampang takwilane yaiku hubungane rahmah. Iku sing bisi watil jasmi. Mergo Allah ngendikan warahmati wasiat kulla. Setiap orang pasti mendapatkan rahmatnya Allah. Lah soal nanti Allah rada ngekeki sanksi duwe Quran ora dijogo. Jadi kiai ora tau mulang, terus rada diadab apa sithik-sithik bojone minggat, rezekine angel. Lho nak pancen iku adab tenan mesti asal wong mukmin statusnya apa mlebur dosa ora wis penak, kurang apa. Wis sing hukume adab terus iku terus piye? Jadi anggapnya dikoplok ngono lho maksudnya. Atau kiai desa dulu gak percaya. Nabi Muhammad sing nabi nak munggah ning gone bulan tak tok pamit mbek Jibril ngono ae ora mesti dibukakno. Dibukakno ae ngenteni diintegrasi. Saiki sapa Muhammad? Muhammad mbek sapa Jibril dibukakno. Itu satu contoh. Kula dek dalu ngaji kalian santri-santri, kula terangaken. Jadi masalah utama umat Islam itu antara lafat ngene iku luhut. Iku terus diimani nganggo karepe dhewe. Lha iku sing dadi masalah utama. Luhut nggih bahasa iku diimani menurut karepe dhewe. Ora menurut karepe ilmiah. Contohnya gampang kan. Sampeyan bayangno langit itu apa? Langit itu satu wilayah, nggih, satu area sing dinggoni malaikat, satu area yang tidak tersentuh. Kamane bayangno langit itu satu area yang tidak tersentuh. Sehingga ana kabar nak bulan ning langit ketiga kok trimo menusa tok bulan terus sampean ora percaya. Go dianggap masuk wilayah sing wis wilayah Jibril. Padahal ndak begitu. Masalah istilah sama itu istilah luhut. Terus Imam Razi menjawab, sama itu istilah luhut. Jadi sesuatu yang tidak bumi ini itu namanya sama. Sesuatu yang tidak bumi ini namanya sama. Sampean sing nate kaji, sing numpak-numpak pesawat. Kulo nggih nate numpak pesawat sing jarak-jarak jauh. Sampeyan ndelok dhuwur nggih langit, ngisor nggih napa? Langit. Sampeyan nak buka teng pesawat ing jendela, ndelok ngisor ngeten nggih langit, ndelok dhuwur nggih napa? Langit. Sebab itu istilah langit itu hanya untuk menunjuk, istilah sama itu hanya menunjuk sesuatu yang tidak bumi. Terus Imam Razi mencontohkan Allah dawuh alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan kasajaratin napa thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa far'uha napa fis sama nggih. Asluha sabitun napa fil ardi wa far'uha napa fis sama. Kalimat thayyibah iku kaya wit sing thayyibah. Ngene iku wit kurma. Asluha sabitun fil ardi. Akare wit kurma menghunjam ning bumi wa far'uha fis sama. Cabang-cabange utawa dahane fis sama. Ya, artinya kan sederhana loh nggih. Wit kurma iku dahane fis sama. Sama artinya mosok koyo bayangane sampean sesuatu yang bener-bener gak tersentuh. Wong dahane wit kurma fis sama. Jadi kasajarotin apa? Thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa far'uha apa? Fis sama. Sama teng mriku mosok artine lemu angit sing gak terjangkau. Wong artine koyo wit kurma sing akari menghujam ning bumi wa far'uha napa? Fis sama. Dahan-dahane utawa cabange fis sama. Sebab itu istilah sama tenggene Quran itu menunjuk satu arti yang tidak bumi. Nah, sampean delok teng munjid, teng kamus-kamus mutlakul uluwi, sesuatu yang atas itu sama. Paham nggih? Sebab itu ketika ditemukan, nah ini kalau cerita astronomi, ini iman itu dibaringi mbek ilmu. Nak cara ilmu falak, cara ilmu astronomi, bumi itu kan berputar. Ketika kita di atas, kita ngalami siang. Ketika kita di bawah, kita ngalami malam. Ora kok srengenge ambles ning bumi ini mboten. Lah, nek srengenge ambles ning bumi, logikanya kan mboten masuk akal. Mergo srengenge luwih gede, mosok iso ketelan barang sing luwih cilik. Nah, tapi kenapa istilah-istilahnya kok حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة. Nak wis wayahe sore, kowe ndelok srengenge sawangane ya surup ning mata air. Ku angger sore sampean ndelok nang gunung, nggih. Nak sore sampean teng gunung, sampean ndelok srengenge ya sawangane ambles teng laut. وجدها تغرب في عين حمئة. Lah, itu jalan keluarnya apa ya? Kayak Imam Suyuti ini في رأي العين sawangane. Oh, jadi piye wae Quran itu pakai lugat. Jadi balik ning istilah sawangane. Jadi Quran itu tidak mesti memutuskan sesuatu itu sak mestine. Sawangane في رأي العين. Ya podo. Kaya air tawar ambek air asin. Sawangane ketemu, nyatane keudek-udek. Wong songko sungai mengalir ke laut. Tapi sawangane Allah tetap bikin karakter masing-masing. Dan keduanya tetap sesuai dengan karakter masing-masing. Jadi ahli fisika nu paham betul. Benda mbok adu kaya apa tetap mereka bawa ciri masing-masing. Kok kabeh nggawa gene masing-masing. Berarti ketemu sawangane tok, hakikate ndak pernah mau napa? Ketemu. Ini jenenge في رأي. Sebab itu banyak ayat-ayat yang terjawab oleh teori في رأي العين. Dia niku sawangan. Jadi niku masalah-masalah ilmiah yang bisa menjawab beberapa kejanggalan nggih. Beberapa kejanggalan dohire nas agama. Sampeyan kudu paham ngono. Mergo banyak sekarang misalnya kayak menuso itu ketika bisa deteksi janin. Ahli dokter kandungan lewat macam-macam peralatan itu nggih. USG macam-macam mak saged ngerti janin itu lanang atau wedok. Nah, dhisik kiai kuno ada lima perkara sing roh apa tok, kapan udan, kapan wong mati. Terus sing ning jero kandungane wong wedok iku lanang apa wedok sing roh Allah tok. Kiai-kiai kuno ngoten. Tapi saat ini wong paling percaya urusan mati tok. Urusan udan secara falak, secara astronomi saged dideteksi to. Wong falak iku iso ngerti iki musim rendeng, musim ketiga. Pergerakan angin sampai ndelok perkiraan cuaca ki rata-rata bener. Nggih betul. Musim angin, musim hujan, musim kering. Secara ilmiah gini ku wau, wong gini ku wau. Setelah kita nentukan ora ana lanang wedok ning gone kandungan wedok manusa roh sing roh apa tok. Sing mari keliru sampean nentokno lanang wedok. Wong apa mau dawuh ويعلم ما في الأرحام. Hanya Allah yang tahu apa yang di rahim. ما itu cara nahwu itu mubham. ما itu tidak harus menunjuk laki atau perempuannya. ما itu lafaz sing mubham. Apa saja, ya kan bisa terkait nasib, ya, bisa terkait kesehatan, bisa terkait gennya normal ndak. Tapi tahu-tahu kita lewat perasaan kita piyambak nentokno ويعلم في الأرحام lanang wedok. Itu ini bolak-balik mulai mulai agama rusak itu tadi. Sesuatu buat makna ini menurut karepem dewe. Iwak tunggale Allah dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله napa? Rizquha, kabeh sing gremet ing bumi Allah nanggung rezeki ini. Cara Allah mulai ambekan ya rezeki, sampean ngirup oksigen ya iwak akal-akalane sampean bang rezeki dhuwit. Sehingga ketika kira di duit terus janggal, jare وما من دابة في الأرض إلا على رزقها, apa aku ora di dhuwit, ora beras. Nah, itu jenenge maknani Quran menurut karpe dewe. Nah, itu semarin rusak tatanan bolak-balik terus nuruti karpe dewe. Niki jurungaken sangat nggih. Jadi ada masalah-masalah agama sing tahu-tahu kita punya pengertian menurut karpe dewe. Ngene ku wau, misale wonten dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها, asal jenenge dabah. Pokoknya makhluk urip mesti dijatah rezeki masing-masing. Rezeki ku cara Allah nggih mulai ambekan, udara, kesehatan, sampean gak diantem tsunami, gak diantem gempa niku rezeki. Tapi menuso di bayangan dhewe rezeki ya dhuwit. Duwe beras kathah. Nak panen kah? Kathah. Tapi menuso itu pengetahuane menuso, mulane jare Pangeran وكان الإنسان ظلوما جهولا. Menuso ujung-ujungnya iku ya zalim ya bento. Jadi جهولا ora. Jahil itu maknane bento, nak jahulan banget bentone. Lah kok mboten bento sepundi? Ketika sampean nganggep rizki ku artine duwe akeh, Pangeran ngelingno, duwe akeh kowe stroke yo ora iso nikmati. Ya sumpah. Nggih mboten? Ketika kowe bayangno rezeki iku beras akeh apa-apa akeh. Terus kowe kecelakaan utawa duwe penyakit-penyakit apa ya sumpah. Sebab itu Allah ngendikan masalah rezeki itu masalah potensi, potensi kecelakaan. Makanya Allah ngendikan tentang surat Isra itu menuso oleh ngelingno nganggo teori potensi. Afa amintum ayyakhsifa bikum janibal barri, kok Allah ngelingno kowe kok ning bumi ngerasa aman, iso wae ujug-ujug ana tsunami. Iso wae ujug-ujug ana gempa. Misalnya kayak saiki selamat, iso wae kapan-kapan ra selamat. Sampai tenggene surat Isra itu diulang-ulang. Afa amintum ayyakhsifa bikum janibal barri aw yursila alaikum qasfa min khasifam di bulan bal ini. Kowe kok ngerasa aman ning bumi, iso wae setiap saat kowe kena angin liung, kayak angin belitung. Kowe ujug-ujug kena macam-macam, kena tsunami, kena gempa. Lah teori ini yang sing dadekno manusa iku syukur. Sakjane kita umpama anut Quran iku urip ku yo gampang syukur tapi yo ora gampang kebablas. Manusa ora ngoten to nggih, numpak pesawat sawangane rawan kecelakaan. Nak thenguk-thenguk ning omah sawangane akeh selamat. Lah wong Aceh pas ning omah kabeh kena tsunami sedina 100.000 ludes. Nggih mboten? Tapi manusa kedikte jahule bentone wow. Sawangane kecelakaan nak numpak pesawat. Nak numpak Adam Air sawangane kecelakaan. Nak ora sawangane selamat. Lah wong Aceh ning omah kabeh kena tsunami entek. Tiyang Jogja ning omah kabeh kena gempa 5000 bab 12. Iku jenenge jahula. Menurut saya akeh bentone. Begitu juga menyangkut hal-hal yang lain. Mulai Allah ngelingno. Ya tunggale riyin sederenge era tsunami Aceh, sampean bayangno wong kerem mak ning laut, nggih mboten? Saiki entek teori kerem ning laut. Lah wong Aceh ning darat kabeh. Mati nek kerem manusa bento. Yang saking bentone nyongkone jenenge kerem ngenteni ning laut. Pangeran ngelingno jare sapa? Tsunami ya kerem tapi ning darat, nggih mboten? Jadi Pangeran ngelingno bolak-balik. Kula nate ngaji teng Jogja ngoten. Manusa ku bento, saking bentone iku nak ngomong ya karepe dhewe. Mulane ketika Allah nurono innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udatan. Allah iku gak isin nak sekedar nyontokno barang-barang cilik kaya nyamuk. Tapi manusa saking bentone ngoten, ambek macan wedi. Kesane diterkam macan mesti mati nih. Ambek badak wedi. Kesane diterkam badak ku akeh mati. Padahal sedikan rata-rata wong mati mbek kuman, barang sing cilik. Nggih mboten? Kabeh ahli medis, ahli ngerti nek wong jarang. Wong sing mati diterkam macan menawa mulai Nabi Adam sampai kiamat kena dihitung kok, nggih mboten? Tapi nak mati mbek kuman. Rak barang cilik. Nggih mboten? Tapi manusa wedine rak mbek barang-barang gedhe. Ana macan do mlayu. Jare sapa saiki wong mati kok pitik flu burung ngono. Lha iku betapa bodhone manusa, gara-gara macan gedhe iso nyakar kowe wedi. Tapi nyatane macan mboten mateni. Sing mateni malah penyakit saka pitik trimo flu burung. Lha iku betapa doluman jahula. Dadi manusa iku ngomong-ngomong klira-kliru. Mok sawangane tok. Blunder-blunder. Mulane Pangeran nak nyipati manusa wis dolim bento. Maka al insanu zaluman apa? Jahula wis dolim napa? Bento. Oh, menjen nak dituruti ngoten klira-kliru. Jadi ngomong-ngomong jebule klira-kliru. Paham ya? Iku saniki kok sampean ketambahan ilmu anyar, sesuatu itu ana sing kaitane napa fi ra'yil aini, muk sawangan. Sebagian ilmune manusa ya mau nuruti napa sawangane, ora nganti tok ilmu hakikat. Sebab itu cara ilmu-ilmu tasawuf terus ilmu dibagi telu, wonten syariat, wonten tarekat napa wonten hakikat. Mergo nek umpama nuruti syariat tok, wong ku muk sawangane tok. Ya sawangane wis salat, wis sujud. Jebule atine ra melok sujud. Atine berontak ene Pangeran. Artine sujud kan wong tunduk kabeh ning khairihi wa syarrihi minallah. Jebule sawangane sujud tapi grundal-grundul mek Pangeran jenenge sawangane. Mulane terus wonten ilmu hakikat, ora oleh mok nglakoni syariat tok, kudu ana hakikate. Muga nek ora ana hakikat ya ngoten niku wau. Mok barang mok amen sawangane tok. Sawangane sedekah jebule bar gaya mbek unda-tunda. Dadi sampean nak nganggo ilmu hakikat kan ngerti, manusa mok koyo dakon. Jadi sampean sedekah carane ikhlas ku gampang. Nemen gampang. Cara sampean nganggo ilmu hakikat, ikhlas itu sesuatu yang sangat mudah. Malah kowe ora ikhlas itu sing janggal. Lho nggih, kula sering ditangkliti, "Gus, ikhlas kok angel." Lho, cara aku malah gampang ikhlas timbang ra ikhlas, gampang ikhlas. Kowe anggere ikhlas angel berarti ilmu untuk syariat tok. Nah, ilmu mesti hakikat, mesti ikhlas. Mboten mungkin ra ikhlas, mesti ikhlas. Misalnya ngeten. Kula niku gadah dhuwit 10.000. Ya, cek duit, cek ilmu, cek derajat. Gadah duit 10.000. Sampean kalau menurut pandangan syariat, karena duit itu hasil dagangan jenengan, ya wae jenengan. Oleh tiang disekakno jenengan, wae jenengan. Gara-gara sampean ngerasa wae lho, nak dikekno wong ya abot, nak sampean sedekah ya ngerasa iso ngundat. Lah, awalnya sampean melihat itu secara ilmu hakikat, duit iki wae Allah. Wae Allah ya wae Allah, ora wekku, titipan. Dikekno wong ya wae Allah, dolanan mau ning nggonku, saiki ning nggone dekne, kan selesai kan. Mulane jare Hikam, kula nu tak kenang jan Hikam. Cara Hikam, wong ra ikhlas iku bentuk-bentuke wong. Enggak, cara Hikam logikane gampang. Jadi Hikam motivasi ikhlas nu nganggo ilmu hakikat gampang. Ngeten redaksine. كيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Utekem lho betah kok endi? Kok njaluk opah mbek wong sing ngekeki hadiah ku piye? Contohnya ngeten, sampean tak kei dhuwit 1 juta. Tak kei. Sampean tak kon dagang. Bareng tak kon dagang sukses badi. Bareng badi yo opah ning aku. Kan lucu to nggih, wong sing ngekeki hadiah kok malah dijaluki opah. Jare Hikam, wong Islam iku iman, iso salat sebab taufike Allah. Iso haji sebab taufike Allah. Kita iso ibadah sebab taufike Allah. Lho, bareng bar Allah ngekeki taufik kok dijaluki opah. Lho, wah, nuntut opah ambek wong sing ngekeki. Lho, iku lucu atau ora lucu? Masuk akal tak masuk akal? Jadi sajane gampang, supaya ke sholat ikhlas yakin, ya Allah, sholat kula sebab kersane jenengan. Nggih pun, apa njaluk opah wis isin lho, dikek hadiah sholat pira-pira to. Sing mareke nuntut mergo GR, ujub. Wah, aku iso sholat. Nah, iso sholat berak swarga, lho ujub. Berarti bolak-balik. Kenapa kita ikhlas susah? Mergo awale ilmu mbok kawal mbek ilmu syariat. Nek cara ke awale cara melihat ilmu hakikat, ikhlas ku gampang. Nggih mboten? Lho, mboten kuwi sing tenan. Lho, kira gampang kudu ikhlas jenengan mbek ilmune kula. Sampeyan rasakno sih. Dadi ikhlas kudu dimulai kok ilmu hakikat sih. Iku gampang. Kayak kula misalnya mulang, ya Allah, jenengan negdir kula ngalim, negdir kula saged mulang. Berarti jenengan maringi kula saged ibadah. Selesai kan? Tapi nak nuruti syariat, wah, guru sak huruf gaji 1000 dinar. Terus gampang gremeng kan kula. Ngaji gak dihormati, nyangoni sithik malah ora karu-karuan. Eh, mana? Gara-gara pertama mandang sing nganggo syariat, aku mulang, berarti berhak untuk alfu napa? Dinar. Wong jare ala-ala jare mulang sak huruf e ditarif pinten? 1000 dinar. Paham ya? Tapi nak pertama nganggo ilmu hakikat, aku mulang ditakdir Pangeran, ditakdir di kesempatan ibadah. Pun kok nganti nuntut, terus ora kepikiran, jenenge nuntut, jenenge ngundat-ngundat pun mboten apa? Kepikiran. Paham nggih? Dadi saiki dilatih carane ikhlas ku piye? Ya anut ilmu hakikat. Ilmu sing awale wis anut ilmu napa? Hakikat. Nah, kowe ya pertama nganggo syariat, ikhlas meksa kowe. Mesti bukti to, sampean ngrasa di dhuwit, ngrasa nglakoni salat, ngrasa mulang, tak ulang tenanan. Jebule rapati ngurmati aku. Ya tersinggung tuh. Lho, nak tersinggung tiyang ikhlas mboten menyangkut ngoten. Ora pantes Quran diulang kok kowe terlambat. Quran diulang kok kowe guyon. Mergo piye, standar Quran diulang kudu إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم. Kan benten to nggih, mboten menyangkut pribadi tersinggung mboten, tapi supaya Quran itu bener-bener زادتهم napa? Iman. Anak tersinggung wong syariat ono, gak ngregani wong, gak ngregani wong sepuh. Nak sing kiai jadi gak ngregani kiai, kok bareng murid tuwa gak ngregani wong tua. Malah nyiksa ati to. Pertuntang pertun. Tuh. Nah, sampean nganggo ilmu hakikat selesai. Ora kepikiran blas. Mulane cara sing aran Hikam, sing aran Ihya, ikhlas iku gampang. Sing mari angel, kowe iku nganggo ilmu syariat. Sehingga kowe ngerasa ujub. Iku mau, dhuwit iki wekku. Ngalim ilmuku. Ngono masjid iki tanpa aku ora dadi masjid, sehingga gak dadi imam gremeng tenan. Lah nek awale nganggo ilmu hakikat, ya Allah jenengan Rahman tenan. Nekdir kula saged ngamal dadi pengurus takmir, nekdir kula saged dadi panitia tak. Nggak misalnya sing dadi imam wong liya, kula alhamdulillah Gusti sakniki masjid rame, cek imame kula cek mboten penting, butuh kula nu ramene masjid. Wong kula pengurus takmir maksudnya ngrameni napa? Masjid. Ya, takmir zaman akhir ngrameni masalah. Jadi masjid tetep gak rame, masalahnya napa? Rame. Kan iya ora. Maksudnya takmir masjid kok ngramekno masjid to nggih, mboten ngramekno masalah napa? Masjid. Paham nggih? Dadi fi ra'yil aini ing dalem pandangane mripat. Bainahuma barzakun. Bainahuma iku tetep ing dalem antarane bahraini. Bainahuma iku tetep ing dalem antarane bahraini barzakhun utawi pembatas. Hajizun. Mau mun kula terangaken. Jadi hakikate antarane air tawar mbek air laut itu ada hajiz, ada faktor karakter masing-masing enggak saling terganggu. Fabi ayyi ala rabbikuma mongko kelawan dine pira-pira rahmate pangeran loro ira tukadibani gorono sira loro. Yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjan. Yukhraju bil bina lil maf'ul. Jadi sebagian qira'ah niku diwaos yukhraju minhuma. Bil bina lil maf'ul wal fa'il lan fa'il berarti diwaca yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjan. Kadang diwaca yukhraju. Ai min majmu'ihima tegese saking kumpulane bahraini. As-sadiqi kang beneri bi ahadima kalan sesujine bahraini wa wa te wahid wa al milku iku segara asin. Apa sing metu al-lu'lu'u wal marjan? Al-lu'lu'u apa mutiara? Wal marjanu lan perhiasan. Khirzun ahmar au sigharul lu'lu'. Wis wae gampangne nama-nama mutiara. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Walahul jawaril munsya'atu fil bahri kal a'lam. Walahu lan iku tetep keduwe Allah. Al jawari utai pira-pira prau. Ail sufuni tegese ai sufunu tegese pira-pira prau. Ai sufunu tegese pira-pira prau. Al munsya'atu kang den wujudna. Diciptakan. Ail muhdasatu tegese ingkang diciptakan fil bahri ing dalam segara. Kal a'lami king prau mau koyok gunung. Apa meneh sakniki angger prau nggih koyok gunung. Riyen prau niku cek cilik-cilike pangeran nyifati koyok gunung. Saiki prau gedhe-gedhe. Tapi gini, apa jamin selamat? Ini wow manusa ku kedikte mbek sawangane. Nak praune gedhe, teknologine canggih, sawangane selamat. Nak prau konting sawangane kecelakaan. Nah, genane Senopati kapal canggih kecelakaan. Si prau konting udah selamat, malah sing nulungi. Terus kena pangeran iku surah pangeran ora kena diatur. Nah, genane wong sing ning segara do ora kerem. Sing tengok-tengok ning Aceh ning darat malah napa? Kerem. Ya nak sampean mulane wau nggih tenggene surat Isra kula duduhaken. Dadi pangeran ngelingno nganggo teori kuwalik, iku nganggo teori potensi musibah. Sampai ngene dielingno afa amintum ayakhsifa bikum janibal bari ayursila alaikum khasba ayursila alaikum qasifam nar jebululan baleni. Kowe kok ning bumi ngrasa aman. Setiap saat iso wae ana tsunami, setiap saat iso wae ana gempa, ana angin beliung, ana macem-macem. Sehingga manusa itu ndak pernah lepas ngrasa butuh berlindung ning Allah Subhanahu wa taala. Selama ini kita kan mboten to, nek numpak pesawat oleh ndonga entek-entekan. Mergo sawangane parak musibah. Nek ning omah sawangane aman. Paham ya? Nah, itu manusa, lah iku dielingno pangeran, ndak boleh begitu. Kita harus selalu duwe khauf. Mergo setiap hidayat kayak ngoten. Sawangane kaya nak sregep salat iku wis koyo para pangeran bebas maksiat. Iso wae pangeran ndadekno wong alim ahli ibadah kecelakaan nggih kathah. Tujuane napa? Ben wong ora iktimat alal amal. Cara hikam wong ben ora tetanggenan mbek amal. Lah cerita-cerita teng Duratun Nasihin nek kiai bar sesuk top-tope kiai. Ning akhir hayate nggih selingkuh kuwi mboten sejarah ra. Emang manusa ku gampang akal-akalane. Kuwatah cerita-cerita seorang ulama, seorang abid ibadah puluhan tahun akhirnya kecelakaan. Iku nunjukno sing penting wong ku berlindung ning Allah Subhanahu wa taala. Mulane jare sing aran hikam wong anggere entuk makom fana. Makom fana makom sing wis gak iso ndelok awake. Iku jek rawan ujub. Ini wow. Misalnya ke sholat ngerasa, "Ya Allah, kula pun sholat jenengan tampi. Kula pun zakat jenengan tampi." Sing mari muni kula kula, sing mari rawan kira ikhlas. Mbok sekali-kali mulane jari Hikam, masalah utamanya kita ora eling Pangeran, eling hadzun nafsi. Jajal elingem dimulai ke Pangeran, terus apa ra ikhlas wangel. "Ya Allah, jenengan nekdir kula saged sholat. Jenengan nekdir kula purun zakat." Muni alhamdulillah, alhamdulillah Gusti kok saged zakat. Terus gak kepikiran kepengin dimatur nuni, kepengin entuk swarga. Tapi nak salam ngomong muni kula. Wis tak kei zakat jam mlete aku. Aku sholat bolak-balik rezeki tetep seret. Cuma kula iku rawan kakean nuntut. Nggih mboten? Aku wis ndonga-ndonga oleh Gus, tetep ae tokoku bangkrut. Muni kula-kula iku marai masalah. Mergo mari roh hadzun nafs. Cara bahasa sing rohi sampean mari ujub, muni kula-kula mari napa? Jajal sampean pertama nyebut kok kata Allah. "Alhamdulillah Gus, kula diparingi Allah utawa Allah maringi kula ngeten. Maringi arto kula kathah. Ya Allah nyukani kula taufik purun zakat." Wis ora kepikiran apa udah tapi. Gimana? Mergo kebesaran Allah ini akan melumat ujube sampeyan. Paham ya? Gampang tuh saat ini apa sama ikhlas? Ini gampang, jadi ikhlas itu gampang. Sing mari angel awalnya mbok bangun mbek basis ilmu syariat. Jadi radune itu. Kepengen ikhlas kok dibangun mbek basis no syariat. Kabeh ono adune. Mulane jari Hikam, kowe tuh mau wiridane Nabi ono nyebut aku. Mulane darani Hikam, orang yang paling ngerti rahasia ikhlas ya Hikam. Semua wiridan yang diajarkan ke kita itu tidak ada yang nyebut aku. Nggak ada wiridan hamidullah, saya muji Allah, itu tidak ada. Ya langsung alhamdulillah, alhamdulillah. Wiridan tasbih ngoten, subhanaka wahumma bihamdik subhanak subhanallah. Tidak ada Nabi ngajari sabbahtu wa hamad. Karena aku muni kula maca tak wis rawan ujub, anggere muni kula kula iku rawan. Iya bener. Semulane agama ngajari ku gak nyebut kula. Lha jenenge makom fana, terus diterkenal ning Hikam istilah makom napa? Fana, yaitu tidak pernah nyebut kula. Jadi ki anggere eling Pangeran ya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Anggere kula kula iku rawan ujub. Kecuali masalah elek malah kok nyebut astagfirullahaladzim, kula akeh dosane njuk sepuro Gusti. Bener nek elek akonillah. Ben ora ada seged gede. Mah apik dilakoni, kula salat Gusti, kula zakat. Wah, akhirnya ada seged. Kowe tuh mau ana wiridan sebarang-barang apik ana kata kulone ayo. Mboten enten. Nah, ya alhamdulillah subhanallah. Ya ora ro karepe. Waca-waca te ora ro napa? Arep saiki tak terangno kena apa ora nyebut kula. Iku ana sirine. Ben buak ujub, buak hadzun nafsi. Wiridan la haula langsung la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka wa bihamdik subhanallah wa bihamdi. Kowe kula-kula ku lereni. Kecuali ngaku dosa bener, Robi ini zalam tuh nafsi. Bendase gak gede, nak salah lah muni kula-kula. Bener muni kula-kula, salamat kakek nuntut. Yang jare Hikam napa kaifatat lubul ajroh mimman huwa muhtihi ilaika. Oke kok nuntut ganjaran mbek wong sing ngekeki hadiah. Cek mursalem, mursal jadi. Nah, kita ini kan lucu tuh, nggih. Kita mulai cilik diajari tauhid, ke iso salat kersane Allah, iso zakat kersane Allah, iso haji kersane Allah. Bar iku njaluk Allah opah. Wis dikai pira-pira to nggih. Kok njuk napa? Opah. Gampang to ikhlas to. Al-lu'lu'u wal marjan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Walahu lan iku tetep kedhe Allah al-jawari utawi pira-pira prau sing al-munsaatu fil bahri kang ing dalam segara kal alam kaya dene pira-pira gunung. Ay kal jibali kaya dene gunung. Apane izuman gedene. Dadi nak azman niku artine balung. Nah maca niku izuman apane gedene utawa uzman apane gedene. Wartifaan lan dhuwure. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, mongko iku kelawan dine pira-pira rahmate Pangeran ira loro tukadziban igarana sira loro. Kuluman 'alaiha fanin. Kuluman diskabane wong 'alaiha kang ing atase ard, ayil ardi tegese ing dalem bumi minal hayawani sing pira-pira hayawan. Pokoke kabeh sing urip iku fanin iku bakal rusak. Kabeh ben sing urip bakal rusak, halikun tegese kabeh iku rusak. Maksudnya rusak niku nggih mati. Wa ubira lan den takbirno biman kelawan kata man. Tagliban krana menangno lil uqala kedhi wong sing dene akal. Mestine nggih sinten mawon sing ning bumi ku rusak, cek manusa, cek kewan, cek napa mawon. Tapi di istilah man, padahal man kangge manusa. Iku tagliban apa lil uqala. Wa lan tetep wajhu rabbika apa wajah zat ira. Edzatuhu tegese zatu rabbika. Dzul jalali kang duweni keagungan, ayil azumati tegese kang duweni keagungan wal ikrami lan kemuliaan. Jadi pada akhirnya sing langgeng namung Allah Subhanahu wa taala lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Bi an umihi kelawan pira-pira nikmate Allah alih ing atase mukminin. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Mongko kelawan dine pira-pira rahmate Allah tukadzibani gorono sira loro. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi. Saya kan bener Quran. Kula niku nggih wacana surat wae sih menyangkut potensi azab. Ben sampean saged nulis ayate. Nggih niki tahun baru nggih. Dadi sakniki sampean niati carane ikhlas. Tak gampang kan ajaran kula. Diwarai carane ikhlas ora ikhlas banggune. Jadi potensi azab nggih. Jadi sampean ben gampang syukur. Misalnya ra duwe dhuwit, ra duwe napa-napa, tapi sampean gampang syukur ngoten. Setiap saat itu saged wonten azab. Entah gempa, entah tsunami, entah napa mawon. Sehingga dengan nyatanya ndak ada itu sampean saged napa? Syukur. Padahal potensi itu ada. Niki nak tenggene surat Isra niku mulai ayat 67 nggih. 67 ngantos 69. Jadi dibolak-balik kata-katane Pangeran di bulan bal ini. Mulai wa idza masakumud durru sampai afa amintum ayakhsifa bikum janibal barri ayursila alaikum khasiban. Terus kadang napa? Fayursila alaikum qasifam minar rih. Wah, ini di bulan baleni. Mulai ayat 67 sampai ayat 69. Wa yabqalan tetep wajhu rabbika apa zat pangeran ira edzatu tikse zatu wajhi rabbika dzul jalali kan duweni keagungan wal ikrami lan kemuliaan. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Yas'alu nyuwun hu ing Allah. Yas'alu nyuwun hu ing Allah sapa man wong samawati kang dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ayantiku tegese njaluk kelawan ngucap sapa man. Binutken mestine iki. Napa niku? Binutken napa ya ngangge ya? Binutken au halin ngoten. Mestine mboten ya. Maksude tafsir jalan ngeten, cek njaluke iku binutken kelawan pancen ngomong diucapno. Au halin utawa nganggo napa? Tingkah. Wonten enten sing ngangge bak. Wonten nggih. Oh nggih binutken mestine niku maksude niku kan njaluk bilisanil hal au bilisanil maqal. Lah mriki maksude jaluk iku loro, iso jaluk binutken, memang melafatkan kata jaluk au halin, orang ngelafatno jaluk tapi napa gayane gaya napa? Jaluk. Binutken kelawan keucap. Au halin utawa kelawan tingkah. Jaluk iku iso kelawan muni jengun utawa tingkahe jaluk. Kados Nabi Ibrahim ketika diobong Namrud, Jibril dugi, ya Ibrahim, kamu minta apa? Akan saya sampaikan kepada Allah. Jawab Nabi Ibrahim kan ilmuhu bihali yuhni an suali. Allah wis pirsa keadaanku, iku wis dadekno aku ora perlu jaluk. Iku jenenge hal. Ilmuhu bihali yuhni ini napa an suali. Jenengan tak warai ilmu ikhlas. Jadi paham nggih, ilmu ikhlas niku dimulai kula baleni malih nggih, dimulai sangka ilmu hakikat. Lah kabeh ilmu hakikat itu buak khadzun nafsi, buak kata kula. Go kula ndadekno ujub. Paham nggih? Kabeh ilmu hakikat buak kata kula, mergo kula ndadekno ujub. Lah kowe ambek Islam bangga upe ujub piye? Misale kowe nganggo ilmu hakikat. Kabeh ilmu hakikat tak ngeten. Alhamdulillahilladzi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hada. Dadi sakjane sampean cara nganggo ilmu hakikat mesti ikhlas. Alhamdulillah alladzi hadana bedino ora mbok pidatokno nggih. Tapi ora mbok jiwai, tetep ae kowe ngrasa kiai, ngrasa Islam wis suwi. Pokoke anggere jek ana kata kula mari rusak. Jajal kowe ora usah muni kata kula. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hada. Alhamdulillah cah diparingi iman Islam. Umpama ora diparingi nikmat Allah ora bakal kita iman Islam. Ora ngarah sampean kepikiran nuntut. Nah, ning atine sampean ilmu ngoten kan ora ana kepikiran Tapi nek muni kula. Wis kakean penuntutan nggih, mulai umpamane Islam mulai cilik nganti tuwek ngiyai ora sugih-sugih, ana Islam anyaran kok Cina-Cina masuk Islam terus sugih. Kene Islam mulai cilik ora sugih-sugih, kono Islam anyaran. Jadi Islam dibanding-banding no. Ana kiai anyaran langsung melejit juga, ke kiai sepuluhan tahun gak wis gak sugih-sugih. Kini kiai wis wira diregani, kono kiai anyar direga. Aku anggere kula mari hasud, mari drengki. Tapi muni Allah nu pun ilang drengkine. Gusti, alhamdulillah mulai alit nganti tuwek jenengan nakdir kula dadi kiai. Artinya wonten fungsine kangge agama. Alhamdulillah, Gusti. Pokoke anggere gak muni kula iku aman aman. Iku jenenge fana. Fana maknanya rusak, maksudnya membunuh, melumat semua hazun nafsi, dibunuh betul. Kata kulo dibunuh. Kecuali barang elek. Mulane jare Hikam titeni, angger barang apik mesti ora ono kulane. Nabi nak mari wiridan subhanallah alhamdulillah. Tapi nak barang elek kon nyebut kula, Rabbi inni dzalamtu nafsi astaghfiruka wa atubu ilaih. Tapi nak wiridan subhanallah gak ono ajaran Nabi sabbahtu wa hamidtu wa kabbartu. Ora ada. Wiridan langsung subhanallah alhamdulillah. Mergo agar menit tuh mari ndase gede. Wis pokoke gampangane ngoten. Nah, nek bar ngono ikhlas gampang. Paham gitu. Dadi ikhlas itu mboten bulet. Koyo bayangane sampean wangel ikhlas. Lah mari kowe nganggo basis syariat kowe mbok ikhlasno ya angel lho. Dhuwitku tak kekno kowe. Bar ngono nglatih ikhlas kaku ati, muni kowe wis ndadekno ndase gedhe. Muni kowe wis pelecehan. Posisiku ngekeki kowe dikeki wis ndek to wis. Sitok ndase gedhe, sitok dinakno to nggih. Ini nak posisine nyebut Allah. Duwe Allah dititipno ning aku saiki mbah sesuk. Ya, aman to nggih, ora pati ndak oh aku nggih. Ilmu nggih ngoten. Lho kula sering, kula mboten sombong, sering sarang tanglet kula. Gus, jenengan ki enom kok sawangane gak beban. Nyai ora beban kok. Beban piye? Ora piye. Kanca kula kan tesih kathah to latihan ngiyai nek digedhi wong kepikiran. Nah kula sami sekolah daroh blas mboten kepikiran blas. Wong sapa nganti digedhingi tak pikir. Agar sampean mikir manusa kabeh makhluke apa? Kabeh manusa dikersakno Pangeran. Nek wong-wong do gedheng ora manusa tak anggap ra ono ngono ae. Wong sing penting radhiyallahu anhu maradu, ana sing penting ridane Pangeran. Nah sampean digedhingi wong kepikiran mergo nganggep manusa kuwi jek ono jek penting. Berarti makom jek entek nganggep manusa napa? Suwe anggap tok nek Allah tak entek kabeh. Malah jare Pangeran ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Sing marai ati kemrungsung ku mergo eling manusa. Digedhengi wong tersiksa, nek disenengi wong beban. Salami templek wong akeh beban, nek digedhingi tersiksa. Mergo kowe jek eling manusa, eling Pangeran wis selesai. Nggih to, eling Allah kan selesai to. Kabeh kersane Allah, sing gedheng kersane Allah, sing seneng kersane Allah. Kula njaluk muga-muga dadi apik sedanten selesai. Mulane ala bi zikrillah tatmainnul. Mulane kula nak guyon ning kanca-kanca, kowe sampeyan nak mati rak nangis. Mergo wedi nasibem swarga ta neraka. Nek aku mah mati nangis. Kabeh ora ngoten niku, kowe nangis sak perkara wedi mlebu neraka. Lah nek eling Pangeran kan mboten. Nggih selesai to nggih. Gusti kula zaman urip nggih ambek jenengan, kok ambek mati nggih ambek jenengan, ambek sinten malih. Yaiku inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kula salat nggih krana jenengan, kula ibadah haji nggih krana jenengan. Kula zaman urip sing uripno jenengan, mati tak ora faktor jenengan malih. Nggih pun biasa mawon. Nah, ini biasa-biasa mawon to nggih, urip nggih ambek jenengan kok mati nggih ambek jenengan. Semariki bingung mergo mikir hazun nasibku piye, akhirnya pe mati gak menawa malah meni nasib, nasib. Malah lara kabeh. Emang jenenge ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Moe anggere sing eling Allah iku ati ayem. Nyedamai. Iku jenenge ilmu hakikat. Nek cara istilah ilmu tasawuf diarani makom fana, makom sing wis membunuh betul hadzun nafsi. Sing berbau-bau hadzun nafsi, saya siapa itu? Lereni. Gampang to nggih, Bos. Tawari carane ikhlas sih. Minal kuwati saking kekuatan ala ibadah ing atas ibadah. Ala ibadah ing atas ibadah wa rezeki lan rezeki wal maghfirati lan pengepuranan wa ghairi dzalika lan salian mengkono ibadah rezeki lan maghfirah. Kullu yaumin huwa fi sa'an. Kula yaumin ing dalam saben-saben dina e waktin tegese saben-saben wektu. Wa te Allah ku fi sa'nin ing dalam kehendak. Maksudnya setiap saat Allah itu dalam keputusannya. Saat ini ono wong melarat ujug ditakdir wong sugih ditakdir napa? Melarat. Ono BTS ujug-ujug dadi wong ibadah, ono kiai saiki dadi wong rusak. Setiap saat Allah iso molak-malik keadaan. Mulane teng kitab-kitab kathah cerita ono kiai bar seso ibadahe koyo ngono ditakdir jatuh. Ono mantan BTS dadi wali. Iku nunjukno ben wong eling nek Allah tek. Ya ora ono gledek, ora ono jos, biasa-biasa mawon. Wong pancen biasa waktu izuman tasa waktu zuluman tasa wis wayahe. Mulane antike Hikam pertama ngarang, kata pertama Hikam ngarang kan min alamatil i'timad alal amal nuqsanur roja inda wujudis zalal. Hikam pertama dibuka mbek alamate ke tetanggenan mbek amal iku kowe rapati roja ning Allah nak bersalah. Di misalnya kayak santri yang ngoten iki, nak ibadah terus tahajud sawangane para pangeran. Tapi sekali maksiat, saling ngambung rondo mbok ngrasani wong, langsung kabeh pangeran ngrasa salah. Wis rapati rojak ning Allah. Allah jare sing aran Hikam. Kowe iku nakalan mbek pangeran. Pas maringi kowe ibadah kowe rapati syukur. Pas maringi dosa kowe eling. Encen paduwem iku kepengin enak terus. Sebenarnya kita ini kan punya masalah klasik, dipek menangi dewi. Mulane jari Imam Ghazali ini penting. Misalnya hari ini, satu hari ini, saya tadi ditakdir sholat subuh. Habis ditakdir sholat subuh, saya tadi juga ditakdir sholat zuhur. Ditakdir sholat asar. Bar sholat asar, kulo ditakdir ngaji. Bar maghrib, nggih kulo sholat. Badhe niku misalnya kulo ditakdir maksiat. Maksiat itu sesuatu yang nyata, tapi taat ya sesuatu yang nyata. Tapi menuso ketika tahu maksiat, itu sawangane kaya Allah ora ngekeki rahmat. Mulane jari Imam Ghazali min talbisi iblis, jari Imam Ghazali termasuk godane iblis. Wong soleh-soleh mau dielingno dosane tok. Sehingga menghancurkan rasa syukur. Lah nek rasa syukur iku wis hancur, akhirnya wong gak nyaman mbek pangeran. Lah ketika wong gak nyaman mbek pangeran, setan wis menang. Mergo wong gak nyaman mbek sinten? Pangeran. Jadi gampangane wong kon ngeluh. Soale sampean dadi kiai, tahu salah pisan momene eling terus salah. Jadi Imam Ghazali, lha kok ora eling tok atem, kowe ditakdir salat, ditakdir zakat, ditakdir purun ibadah. Lah nek wong wis ora nyaman mbek pangeran, mergo ngrasa salah terus iku setan menang. Mulane dalam cerita Ki Barseso, nggih cerita ini sebagian ulama darani maudhu palsu, tapi saged didamel iktibar. Jadi ana cerita Ki Barseso kiai sing ibadah terus. Setan ganggu kakuati. Teng Durratun Nasihin setan ganggu kakuati. Cerita ini bisa palsu, artinya sebagian ulama darani maudhu. Tapi rata-rata ulama itu hanya iktibar, nggo perbandingan. Barang ngoten duwe niku ibadah sungi. Ijek kalah mbek santrine. Setan ganggu wis kaku ati. Akhirnya setan mendo-mendo dadi santri. Wabah ibadah kiai ini dikalahno. Misalnya kiai ini tahajud mulai jam 3, setan mulai jam 11. So, ditandingi. Misalnya kiai ini lumane 100.000, setan sudah kowe setengah juta. Soalnya kalah terus. Tanding. Sesuai takok kiai. Dong, aku kok ibadah ngalah-ngalahno aku, resepnya apa? Wes, setan pancen maksudnya setan ben takok. Niku ya, kula nu nate maksiat. Wong ngriling maksiat kula ngoten, ape salat leren mboten sedoler. Oh. Ape turu ora sida turu. Akhirnya kula ibadah terus. Nah, jenengan kepengin niru kula nggih kedarate maksiat. Nah, saya ini sesuai penasaran kok pengen ibadah luwih sangka biasa. Maksiat apa, Jung? Ya selingkuh ya, wah keduren. Kan sira aja Jung paran. Mateni wong, nggih paran jeng paran. Akhirnya nyabu. Ngeflame mawon ya. Nggih mine mawon ya, kan sedengan. Wah iya jeng cocok ya sedengan. Akhirnya golek warung minuman. Nah, warung minuman rata-rata mulai riyen bakule wedok. Sampeyan delok teng kitab Durratun nanti. Bareng minum ngeflay mboten sadar, bar minum merkosa. Bareng bar merkosa bojone sing adol minuman teko, muring-muring dipateh ini sempurna. Jadi bar minum merkosa mateni ti. Sebab itu ulama itu nak darani dosa paling gede gua mulai sing darani zina, darani mateni wong, tapi Quran bekas-bakas malah minuman. Malah iku teorine ilmu ke. Quran iku nak bakas rata-rata king sebab. Jadi mateni wong dibahas Quran iku ya aja mateni, ولا تقتلوا aja pateni. Tapi nak bahas minuman di bulan baleni. Karena sebetulnya sama nak dulu tentang berita-berita kriminal itu kan seorang pemuda mabuk membunuh orang, seorang pemuda mabuk bacok orang. Karena awal dari dosa itu banyak mabuk. Karena dibahas Quran يسألونك عن الخمر napa والميسر. Akhirnya mabuk, bareng mabuk. Nggih pun mboten terkendali to nggih. Terus merkosa. Bar merkosa mate. Jadi ilmu itu melane sing ikhlas. Ya carane ikhlas itu gampil. Kan nyebut Allah. Mana kiai kuno nak arif ikhlas iku apa? Ikhlas sing ibadah krana apa? Jadi paling gampang tak arif ikhlas iku apa? Sing isnad, sing nyendekno kabeh amal ning Allah Subhanahu wa Taala. Eling Allah iku mesti ikhlas. Jadi mau eling Allah, حظ النفس itu buang jauh-jauh. Iku nunjukno nak menusa mau sepiro. Ya manusa ku gampil. Kula dikonco Gus nak guyon mbek kula. Manusa jebule gampang kesakal-akalan. Misale Gus utawa kiai nerangno nasab, nasab ku penting. Anak kiai udah di ngene-ngene, mergo turunan nabi ngene-ngene. Bareng-bareng mulai ngaji ana wong ayu ora anak kiai terus rubah, gak penting nasab, wis penting. Wes rubah, manusa ku gampang, nggih, Mas. Ayo manusa ku gampang rubahi. Ana fakta sithik rubah. Mulane jare kiai kula, kowe nek dadi kiai ku ora iso ora ngelem Pangeran. Teorine manusa kalah kabeh. Sare sampean dadi kiai gedhe. Rata-rata kiai gak seneng santri. Mergo oleh mulyakno santri entek ngamek. Tapi nek wis dadi kiai ku ora pati yo. Ke angger santri sowan cerita masalah, rabi rung di omah, mbok rabi bojone judes, mbok rabi ra tau duwe. Sementara sing ora santri iku ngaturi kiai, bupati sowan nek dhuwit 1 juta. Wong setengah abangan rapate salat ngaturi kiai. Mulane jare nek wis ngoten niku fakta. Mulane jare kitab-kitab tasawuf kadang wong soleh medhit ora pati soleh lho. Lho. Mulane Nabi riyen ngelingno إن الله لا يؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر. Kadang wong ora bener semangate ra karuan. Tapi di acara pengajian di pembangunan masjid ngajak wong soleh kabeh ra dadi. Wong ciri utama wong soleh iku prindang-prinding. Mulai dhisik sunnahe Pangeran ciri utama wong soleh prindang-prinding. Cara bapak zaman almarhum wong soleh bekar-bekar serakasil tidak urusan apa? Serakasil. Butuh wong nekat. Mulane Nabi ku pinter. Nabi ku nak ngelem Abu Bakar sundel langit. Abu Bakar afdhalus soha. Nah, tapi Nabi ora bento soal perang temu Khalid bin Walid. Mergo butuh preman. Nah, kabeh sejarah nak Nabi perang panglimane Abu Bakar apa Khalid bin Walid? Khalid bin Walid preman apa mboten? Preman. Nah, mulai dhisik jen ngoten. Aturane jen ngoten. Mungkin manusa ngoten. Sami sampeyan dadi kiai ki ngoten. Sing rapati santri, sowan lho ngotar ngaturi. Sing santri yo cerita masalah iki. Nah, sampean gedeng yo keliru. Nah, sampean nganggo ilmu hikam wis, entekno ning Pangeran. Jeneng kersane Pangeran modele urip ngono apa-apa. Selesai kan? Kowe ora gedeng santri, ora gedeng wong do. Wong dolim sowan rene ben tobat tak ajari yo kersane Allah. Santri rene kangen kiai ini yo kersane Allah. Pun selesai kan? Sing mari kowe bingung ki mergo nuruti حظ النفس iki ngekeki aku badhe iki ra ngekeki aku rugi. Malah bingung to. Wah bolak-balik tak eling حظ النفس ngelu. Mareni kowe ora ono apa. Soale sering maca napa? Ilangi napa kabeh kersane Pangeran يفعل napa? ما يشاء. Dadi قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Nggih cepet nggih. Lah mboten cepet seperti kados masalah nasab, Pak. Wonten ning elek. Gara-gara elek ra payu rabi entuk wong biasa. Ana wong biasa ra dinasab ayu, dirabi sayyid. Nah, anake wis sayyid to, cepet to. Wong biasa ayu, dirabi Gus to kiai to sayyid. Periode kedua wis langsung anake Gus to sayyid. Ana ning elek, anake kiai elek, dirabi wong biasa. Ya anake langsung biasa. Itu gampangnya وتعز من تشاء، وتذل من. Cepet menusa ini napa? Ya ora ana apa-apa. Mane kula tak ngerti kalian kanca-kanca ngalim. Gus, jenengan ki anyaran kok damai, ra damai piye? Kemarin bingung nuruti hadun. Nuruti Pangeran ora ora bingung. Kula umpama nggih, kula lho umpama ditakdir gak di pengaruh, misalnya jenengan ra seneng kula, santri kula mboten susah. Sithik mboten susah. Lah kok mulya nanti susah perkara hal. Jadi sing mari susah iku mergo delok ini, delok makhluk. Manusa iku penting, pengaruh napa? Nah, awalnya bagi penting kan selesai tuh. Jadi bolak-balik mari susah iku eling hazun. Pasti nek eling Allah iku ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Nah, mulane niki penting sakjane nggih. Wiridan-wiridan thoriqoh niku sing salah niku teng mriku. Jadi boten perlu eling Allah dengan jumlah saja, tapi akidah. Sakjane tiang-tiang mursyid itu kan ngajak eling Allah suwi maksudnya ben sampai jadi mental. Jadi dijak bareng-bareng istighosah kubro. Tapi maksudnya mursyid-mursyid zaman Abu Yazid Al Bustami, Syekh Hasan Asadi maksudnya mboten niku. Jumlah itu tidak penting, tapi tertanam betul betapa pentingnya faktor sing jenenge Allah. Itu sing paling prinsip, tertanam betul faktor sing jenenge Allah. Dan sampai nyebut jumlah itu, nak maca Allah ping 1000 mari ngene, nak maca ping 500 marai ngene, kok terus hitung-hitungan jumlah ambek Allah jadi dagang. Rata-rata ijazah ra koyo wong dagang to. Nak maca ping 1000 untuk ngene, nak 2000 ping apa meneh, nak kelar 10.000 sewengi malah ngene. Jadi sebetulnya mursid-mursid thoriqoh itu ono salah kok pentingnya kok jumlah. Tapi nggih saya, artinya tetap saya. Bagaimanapun wiridan saya, tapi harusnya yang lebih penting ditanamkan. Inti eling Allah itu untuk membunuh atau melumat atau ngilangno hazun nafsi. Paham ya? Lah nek eling jumlah tok sampai nyebut Allah ping 100 ping 1000 tapi cek hazun nafsi ya tetep sampai gampang takabur, gampang putus asa, gampang salah. Iku maksudnya ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Nek eling Allah iku ati tenang. Mergo kowe ora ngarah hasud. Misale sampean duwe tangga duwike akeh, rezekine akeh. Nek eling kok Allah mesti ra hasud. Allah lagi maringi dekne rezeki akeh. Ya wis kan, kowe ape ngasuti Allah. Mboten saged to nggih. Tapi nek nyebut wong iku, trimo parman kok duwe akeh entuk kondi. Oh, wis awale nyebut wong kan nggih. Trimo parman parmen kerjane ngono kok duwe akeh entuk kondi. Tapi ora sampai nyebute Allah kan selesai to nggih. Allah ngekek dekne rezeki akeh, urusane sampean mbek Allah to. Kan malah keren to nggih. Dadi ono apa wae urusane langsung mbek Allah. Allah ngekek dekne rezeki akeh. Allah lagi ngekek rezeki aku sithik. Dadi urusane Allah terus, kan selesai. Sakjane medun derajat lho sampean urusan mbek wong lho. Trimo parmen kok duwe akeh. Akhirnya urusannya sampean mbek parmen to. Nggih mboten? Lho enggak. Katakan kiai pertuntang-pertuntung mergo ana bupati dolim. Cah iku Gus nasabe elek, wonge kurang ajar kok dadi bupati, gak terima. Tak jawabnya itu. Nah, aku malah ra trimo mbek ilmu. Yo ngaji mulai cilik ora trimo mbek keputusane Pangeran. Angger mbok awali ngene, ya Allah nak ngersakno Parmino saya dadi bupati. Lah gampang to. Gampang mudi cara nglatih ikhlas. Allah nak ngersakno Parmin lah iso dadi napa? Bupati. Nah, sampean soal protes. Tapi niku nak dadi bupati ini melanggar ilmu syariat. Lha iku wis kewajiban ulama ngandani, tapi nak drengki tetep salah. Soal iku jadwal amar ma'ruf nahi mungkar ngoten mawon nggih mboten. Misalnya kita orang bupati dolim, mak mau kita ulama duwe kewajiban amar ma'ruf nahi. Nah, tapi soal drengki iku tetep salah to nggih. Terima parmen kok dadi bupati, ini kurang dinasab kok ngiyai. Ngono ora dinasab kok ngiyai barang mbok bakas. Mesti nak ya mergo gara-gara gak nyebut Allah sing mbok sebut ku nasab manjane mbok sebut Allah selesai to. Allah nak ngersakno. Iku trimo anake si A si B, bapake dhisik-dhisik ngono kok saiki anake ditakdir dadi kiai. Nek Allah ngersakno ora ana mukhal, selesai kan nggih. Iku jenenge ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Pokoke anggere sing mbok sebut itu faktor Allah mesti dadekno damai. Maksudnya thoriqoh kan nyebut Allah terus ngoten niku ben tertanam pentingnya faktor sing jenenge Allah. Jebule mau disebut jumlah tok. Nah niku sakniki didandani ya nek iso ya jumlahe ya atine. Nek ora iso salah sitok. Salah sitok ya ati ae paling. كل يوم هو في شأن tes kabehane hari waktin wa Allah في شأن ing dalam keputusan. Amrin tegese keputusan yudhiruhu kang ngetokno sapa Allah ing amar ala wifqima. Ing antase nyocoki perkara qaddarahu kang wis nekdir sapa Allah ing ma fil azali ing dalem zaman azal. Min ihya'in saking uripno wa imatatin lan mateni. Wa izazin lan mulyakno wa idlalin lan ngina. Kabeh wis ditakdir Pangeran, mulai wong ditakdir urip mati wa izazin lan mulyakno wa idlalin lan ngina. Nginakno. Ya mari sampean janggal perkarane iku trimo Parmin ora dinasab kok dadi kiai. Trimo Parman kok dadi bupati. Salam dhewe ora ngunsurno Allah. Nak cara mbok unsurno Allah selesai. Allah nak ngersakno cak. Wong kok ino saiki dadi mul. Ya padha wae nek ana mulya sampean janggal, Bro. Kiai jebule ngono. Mereka nyebut makhluk jenenge kiai. Nak wis ngersakno pira wae. Ini selesai. Wa idlalan lan nginakno wa ifna'in lan nyugihno. Wa idamin lan melaratno. Wis kabeh kersane Allah. Nguripno, mateni, mulyakno, nginakno, wa ifna'in lan nyugihno, wa idamin lan melarat. Pokoknya sing ora apal Quran lah, ibu-ibu apal. Yo syaratnya yo. Terus sing ora apal ibu-ibu apal kudu apal ayat iki. Paling gak yo apal maknane. Ya tak wacana sitok-sitok. Summa aurasna, manan kemudian saya kasihkan. Kasihkan karena nak dimaknani waris itu kan kesane sing ngekeki mati. Padahal Allah ora mungkin mati. Mulane Imam Suyuti urun a'toina, manane aurasna iku a'toina paring. Mergo nak dimaknani waris kesane kan yang memberi mati, padahal Pangeran ra bakal mati. Ono-ono Imam Suyuti. Cara aku niku wong ya serah kabeh nah, maksudnya ora ngono. Mulane aurasna mbek dekne digenti apa? A'toina. Ya agak ulama dadi ra roh karepe. Nak kula roh karepe aurasna iku kan waris. Waris kesane kan mati. Terus dekne urun a'toina. Terus Alkitab iku kitab apa saja, Injil ya kitab, ya kan Alkitab. Lah kuwatir diarani Injil, dekne Imam Suyuti urun Al-Qur'an. Wis bener to iki? Paham ya? Gue tak warai dadi wong alim ya. Oh ya bener. Ya salim berarti. Soleh boyong cara santri soleh boyong. Soleh soleh. Nah ayat ini menurut saya bukti bahwa kita pasti benar. Ya. Terus kita ini kelompok ahli sunnah napa wal jamaah itu pasti benar. Meskipun secara personal kita salah, tapi mazhab kita pasti benar. Ya apa ayat ini kan jelas ayatnya. Kemudian kitab ini Al-Quran ini tak kasihkan orang-orang yang kami pilih. Orang dipilih Allah itu kan kelas super, ya kan? Allah yang milih loh, bukan sekedar lembaga negara. Allah yang milih itu kan berarti super. Tapi kemudian orang super itu uniknya Allah bilang faminhum zalimul linafs. Orang yang saya pilih itu kemudian ada yang kelakuannya itu kurang ajar, dolim. Sekarang pertanyaannya, orang yang dolim itu bagian dari yang dipilih apa keluar dari yang dipilih? Keluar bagian apa keluar? Bagian. Makanya cara ahli sunnah wong fasik ora keluar dari Islam. Mergo minhum rujuke je alladzina tofaina. Paham ya, mulane ora usah terprovokasi wong-wong. Wong nek zina ora Islam, dosa gedhe ora Islam, nyekel pathok kuburan ora Islam, dikeris ora Islam. Iku keliru. Wong Allah dhewe dawuh kemudian Quran ini tak kasihkan sama orang-orang yang kami pilih. Lah yang kami pilih itu ada yang berstatus dolim. Artinya yang dolim pun masih berkategori yang kami pilih. Artinya minimal tidak keluar dari nopo Islam. Itu kan normal. Misalnya saya sebagai pelatih milih 11 pemain. Ya tentu setelah di lapangan ono sing dolim kan. Mau ngamun tok, mau kerobok tok. Tapi tetap dia pilihan kan. Tapi tentu nanti yang terbaik ya yang kerja keras, yang ngegulno. Tapi kan tetap dia sudah pemain di dalam situ. Jadi jelas ya. Makanya ya saya ulang lagi ya, tak latihan. Misalnya ja'an nasu misalnya, manusia itu datang faminhum zaidun, wa minhum amrun, wa minhum bakrun. Artinya ketika kata manusia itu pasti memasukkan Zaid, Amr, Bakar. Orang-orang yang dipilih Allah itu ya siapa saja, yang penting kategorinya dipilih. Meskipun setelah dipilih Allah itu ada yang berstatus dolim. Nah kenapa tetap dipilih Allah? Ya karena dia punya status. Tak warai ya dadi wong alim. Anggap ae Lailatul Qadar ora usah darani ganjil. Sing darani ganjil ya sapa? Aneh-aneh. Lailatul Qadar ya mulai tanggal 1 Ramadan. Malah ulama darani mulai ruwah. Iso wis ruwah wingi. Wis bar. Wong kula sering tok Lailatul Qadar ya kadang mulut, kadang Dzulhijjah. Kula kan jenise on time. Kaya wong melarat dene dhuwit pendak entuk THR. Nah, wong marah pangeran ya sawal selo besar ya untuk napa? Lailatul Qadar. Mergo Lailatul Qadar iku Malam diturunno Quran. Quran itu turun Ramadan tok apa tau Sawal? Sawal ya tau, Dzulhijjah tau. Dzulhijjah tau. Bolak-balik al-yauma akmaltu lakum turun apa? Bulan apa? Dzulhijjah. Kowe ku mari amatir, itu angel terang. Sing darane Dzulqa'dah iku malam diturunno Quran. Quran turune iku piro? Ya macam-macam, ra Ramadan nggih bolak balik. Lah tapi ana kelas-kelas premium, ana kelas umum, sing kelas umum ya pokoke Ramadan. Sing ganjil, ganjilnya dipilih salah sitok. Dadi iku pembatasan apa? Nah, Quran dhewe turun coba surat paling terkenal, ayat paling terkenal al-yauma akmaltu lakum turun tanggal piro? Tanggal 9 Arafah Dzul Hijjah ini haji wada. Padahal tarif Lailatul Qadar apa unzila fihil Quran. Ya, tapi ilmu ini mari debat biasa. Umumnya wong ora takoki wong Gus nuzul Quran tanggal piro 17. Lailatul Qadar tanggal 21. Ya jare nuzulul Quran yo pas Lailatul Qadar. Mbok wong-wong lak muni bingungno wong. Nah aku sing ra bingung. Lho kowe ora tau mikir jajal. Nuzulul Quran sing resmi ning kitab-kitab tanggal piro? 17. Lailatul Qadar tanggal. Padahal Lailatul Qadar disifati apa? Malam turune Quran. Kowe ora tau bingung ngono. Wong kadang ngirim wong goblok, wong kok ayeme ngono. Gak tau mikir. Aku gumun goblok-goblok. Dadi ana ilmu paradok barang ya tenang, santai. Padahal ya tak bedhek ya nuzul Quran tanggal piro sing resmi cara kitab-kitab. 17 Ramadan. Lailatul Qadar sing resmi 21 nganti 29. Terus Lailatul Qadar iku wulan apa? Wulan diturunkannya Al-Qur'an. Berarti tanggal piro? Bocah dijak pinter kurang. Ya kan inna anzalnahu fi lailatul qadar. Saya tak takok. Nuzulul Quran tanggal piro? 17. Lailatul Qadar 21. Terus Lailatul Qadar ke malam diturunkannya Al-Quran turun tanggal 17. Berarti Lailatul Qadar tanggal ada dek. Ora tau SK lu ya gumen mek wong-wong. Ya kok penak weh. Mulai dadi wong alim loro, Kang ora usah mari SK. Ngaduk ditung bodho penak. Pokoke nuzul Quran tanggal piro Kang? 17. Lailatul Qadar 21. Lho jare Lailatul Qadar pulang tujune Quran kok beda tanggale. Kan gak tau gak mikir. Alhamdulillah. Tanggal piro Ren? Lailatul Qadar tanggal piro? Saiki pinter. Tanggal piro, Bos? 17 berarti kliwat. Jadi ilmu itu kabeh bingungno kan. Ya biasa bingung. Mulane yang bodoh iku barokah. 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 Kula cara ora dipilih pangeran nggih milih dadi wong bodoh, tapi wong pangeran milih kula dadi wong pinter dadi wis tak syukuri wae. Tapi kadang kula iri, wong bodoh iku iri. Modele penak urip ngono. Santai. Ya saiki ya Lailatul Qadar iku sifatnya apa? Inna anzalnahu fi lail. Normalnya kan ainu nuzulil Quran yo ainu Lailatul Qadar. Berarti tanggal piro? Ora wani lha. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tak warai ilmu cara wong alim. Meskipun sampean boleh bantah siji yo kadang keterbatasan ilmu. Nomor loro hasud, bantah kan sebabnya macam-macam. Hasud, nomor telu bantah gue kegiatan. Kayak wong kuliah nak gak kritis kan darani ra pinter. Jadi cocoklah ya kudu bantah. Engko khas-khasan cerdas apa? Nomor papat bantahan itu sifatnya wong wedok. Menang kalah protes. Berarti kowe ora lanang, berarti wedok, tukang protes e wedok. Nomor 5, bantah itu berarti dia punya keiskalan tapi gak bisa keluar dari keiskalan itu. Jadi problem Anda ditimpakan ke saya. Itu ya ora sopan. Problem-problem dhewe kok ditimpakan ke saya. Begini tak terangno. Hukumnya Allah Ta'ala itu ada yang berstatus itu lugu. Lugu itu ya lugu ummi. Karena agama ini memang ummi. Ummi itu lugu. Sehingga agama ini tidak perlu diterangkan. Ketika Abu Hanifah, agama ini ketika datang itu orang lugu. Lugu itu murni. Murni itu proporsional. Sehingga sifat ummi itu baik. Misalnya saya bilang gini, rungono awas kena keliru. Kalau kamu sholat itu batal kalau makan. Itu ukurannya satu upo apa satu piring? Satu po kan? Itu sudah batal. Terus kalau saya bilang gini, "Cung, nak ono tamu gak mangan, iku sak piring ta sak upo?" Ndak jawab ya. Sak piring, ora iso misal, "Oh, tak kei mangan go sak upo," sing penting. Nah, lalu Anda ditanya gini, lalu definisi makan itu apa? Memasukkan satu piring ke mulut apa satu upo ke mulut? Dalam bab sholat, satu upo ke mulut itu makan. Tapi dalam bab hormat tamu itu satu piring. Setuju ya? Tak warai pinter kayak. Ayo tak warai ya. Wes setuju ya? Wes pinter. Lu jawab wes pinter. Urung. Lailatul Qadar ya ngono. Misalnya Lailatul Qadar menjadi super karena ada sesuatu yang super turun, yaitu Lailatul Quran. Jadi menjadi super karena yang turun adalah sesuatu yang super dan itu artinya tanggal. Loh, dawane aku cek iku uteke utek tanggal 21 kabeh sing ngaji ning kene. Oh jelas inna anzalnahu fi lailatul qadar. Hurujuke ning ndi? Quran kan? Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Makanya Lailatul Qadar itu ya bisa saja tanggal 1 kemarin sudah kelewat. Mbok entah ini jebelis baris dada. Atau mungkin Saban. Jadi perdebatan ulama tentang Lailatul Qadar, malah ada wali yang bilang saya tiap hari mendapat Lailatul Qadar. Nah, itu malah ra kelas meneh, wis malah pusing, malah napa? Pusing. Udah gak usah mikir itu. Jadi hukumnya Allah itu ada dua. Ada hukum itu lugu dan ini bagus. Makanya saya itu kenangan saya terbaik dalam membela Allah dan Rasul. Saya ulang lagi, kenangan saya terbaik dalam membela Allah dan Rasul itu masalah faraid. Dulu mungkin banyak yang ingat lah ketika tahun berapa lupa saya, tapi ada seorang menteri dan pakar Islam menggulirkan isu hak waris itu sama, lelaki dan perempuan sama, alasannya karena perempuan sekarang kerja. Jadi gara-gara kesamaan gender kemudian mereka ingin bagi waris itu apa? Sama, lidzakari mitslu hadzil untsayain itu ditentang. Gerakan itu pernah menguat, termasuk yang bisa dengan tanda kutip bisa menghentikan gerakan itu termasuk itu saya. Yang punya pikiran gitu tak parani, tak tantang begini, saya bilang gini. Anda ngomong ini itu karena pinter apa karena tren? Tak tanya. Ya karena pinter. Saya ini kan orangnya keren, punya kepangkatan jos lah. Ya kepangkatan jos, kepangkatan dunia, mesti cara pangeran mbok jos ora ya ora roh. Cara ukuran dunia itu jos lah. Tak tanya. Saya itu Pak Ba, termasuk yang setuju gerakan kesamaan gender. Dulu kan lelaki perempuan itu beda sekali karena lelaki kerja perempuan enggak. Sekarang sama-sama kerja, maka warisnya harus sama. Terus saya tanya gini, lalu penyebab warisan itu kerja apa lelaki? Dia jawab kerja. Dia nggak ngerti kalau ngadepin saya. Saya ini kan orang alim yang biasa belajar mantek. Dia ini raroh nak aku ngalim. Sembrono ya ini. Ketika tak tanya gini, lalu misalnya saya punya anak, yang anak saya putri itu direktur BUMN atau direktur bank atau direktur PT besar. Kemudian anak lelaki saya idiot, goblok. Warisannya dikasihkan siapa? Kalau kerja adalah alasan dapat warisan, berarti anak saya perempuan itu yang dapat warisan dong. Anak saya lelaki kan idiot, nggak kerja. Lalu warisan itu berdasar prestasi apa empati? Kalau berdasar prestasi malah Anda ini aneh. Sudah kerja direktur BUMN hanya karena dia kerja, dia dapat warisan. Karena Anda bilang asbabul irsi adalah kerja. Kalau saya bilang karena empati, saya juga agak fair. Yang kerja juga butuh modal gak saya warisi, tapi yang idiot tak warisi karena warisan berdasar empati. Lalu Anda milih mana? Bingung deh. Sampai dia ikrar, saya belum pernah mendapat perlawanan seperti ini karena Anda ngomong sama orang-orang goblok, kata saya. Terus saya bilang, saya ini ngaji Wahab khatam berkali-kali. Anda mungkin baca kitab Wahab itu hanya terjemah. Maka menurut Islam yang menjadi hak waris itu sebabnya dzukurah wal unasah, kelelakian menjadi dapat dua bagian, keperempuanan menjadi satu bagian, dan itu Islam tidak mau urusan dengan prestasi maupun empati, mujarradul dzukurah dan mujarradul unusah. Sehingga dengan seperti ini tuh Islam nggak ribet. Coba kalau kamu pakai ilatul hukmi, pakai cara berpikir logika, malah ruwet karena tadi kalau kesamaan gender itu karena perempuan kerja, lalu misalnya yang lelaki idiot misalnya atau pengangguran, warisan kamu kasihkan siapa? Kalau kerja itu menjadi alasan hukum, kamu kasihkan yang perempuan kan? Aneh enggak? Yang sudah kerja malah kamu kasih warisan, yang nganggur enggak. Berarti berdasar prestasi atau berdasar empati. Kalau kamu dapat warisan, idiot dulu dong. Idiot dulu, goblok dulu, kecelakaan dulu, baru dapat warisan karena dapat empati. Yang sudah PNS nggak perlu dapat warisan karena sudah juga ruwet. Fikih seperti ini ruwet gak? Ruwet. Nah, kata Imam Haromen, gurunya Imam Ghazali, agama itu kadang ديننا دين العجائز. Kita ikut yang lugu saja. Allah bilang lelaki dapat dua bagian dari perempuan, ya lelaki ya yang punya alat kelamin, penis. Perempuan yang punya farji, ya sudah gitu aja, gak usah ruwet-ruwet. Kenapa begitu? Ya sudah seperti itu. Nanti lama-lama gini kalau diterusin. Ada seorang dokter fikih perempuan. Dia menguasai fikih sholat. Ruhin lanang tapi gak menguasai fikih sholat. Rohnya mau pesolatan misalnya. Lalu yang jadi imam siapa kalau berdasar prestasi? Perempuan dong, karena dia doktoral fikih sholat. Dia menguasai aneh-anehnya sholat. غرائب مسائل sholat dia menguasai. Sementara Ruhin takoki sholat itu apa, Hin? Pokoknya ini Gus, ngadeg terus lungguh. Terus ngadeg malih. Apa? Ada mulan. Nak salam ngaler riyin. Dia tahunya hanya itu, Dok. Lalu kalau nuruti imam sholat adalah yang terpandai dalam fikih sholat, tentu yang imami perempuan. Tapi agama ini tidak seperti itu. Pokoknya wong lanang ngimami wong wedok. Jadi makanya kata Imam Haromen, ديننا دين العجائز. Sampai Said Muhammad itu sering ngutip beliau kan, اللهم إيماننا كإيمان العجائز, ya Allah. Semoga iman saya menerima konsep Engkau itu كإيمان العجائز. Imannya wong wedok-wedok sing lugu. Ajuz itu perempuan lugu yang sudah sepuh. Jadi misalnya ngukur anak seneng ya anak kono gedang goreng, ngekei duit, ya lugu saja. Itu bagus. Daripada kamu pakai argumentasi, karena argumentasi ini sebetulnya kelihatan cerdas, tapi ada kebodohan masif. Karena tadi, kalau hak waris kita otak-atik dengan prestasi, maka yang pro empati akan protes. Paham ya? Masa yang sudah kerja dikasih banyak, yang idiot enggak? Tapi kalau berdasar empati juga aneh. Masa dapat warisan harus goblok dulu, harus kecelakaan dulu. Maka Rasulullah pernah ngendikan ketika ditanya, "Lalu warisan untuk siapa ya Rasulullah?" Nabi jawabnya lucu. فلأولى رجل ذكر. Jadi Nabi sempat ngendikan kata رجل. Kemudian direvisi ذكر. فلأولى رجل ذكر. Semua ulama ngendikan ذكر di sini adalah badal. Nabi ngendikan رجل. Kemudian Nabi ingat kalau رجل itu identik dengan lelaki dewasa. Apa? Kemudian Nabi mengulang lagi ذكر. Tidak harus dewasa, yang penting lelaki. Jadi meskipun lah baru lahir, kalau dalam keadaan baru lahir namanya apa? Kan ذكر kan? Belum bisa dikatakan رجل. Paham ya? Nabi ngulang dua kali. فلأولى رجل ذكر. Ini penting saya utarakan supaya clear. Jadi agama itu gak usah diotak-atik. Ya itu tadi, misalnya imam sholat itu tuh lelaki. Ya sudah lelaki. Lelaki itu apa? Yang punya alat kelamin lelaki. Jangan dibalik ini. Yang dikatakan lelaki itu orang kuat. Sehingga meskipun perempuan kalau kuat, misalnya perempuan anggota polwan, lelakinya cemen, idiot, maka imamnya perempuan gitu. Karena makna lelaki adalah kuat. Ini keruwetan. Jadi agama itu tidak seperti itu. Nah, sekarang kembali ke pilihan. Yang dikatakan pilihan itu orang hebat. Apa yang dipilih? Apa berdasar definisi? Apa berdasar kehendak yang milih? Loh, kok mulai do pinter? Tumben. Tumben do pinter. Alam raya ini milik Allah. Dan semua di alam raya ini milik Allah. Maka dipilih tidak dipilih itu terserah yang punya apa terserah kita. Apa terserah kriteria, apa terserah definisi. Dalam konteks kita sebagai objek diambil, tentu terserah yang punya. Kemudian Allah bilang, orang-orang itu saya pilih. Nah, kalau milihnya Allah berdasar kepunyaan, tentu Allah boleh dong memilih orang yang sebetulnya berstatus dolim. Ya tapi ya tetap dia dolim, tapi ya tetap dipilih. Kenapa? Ya karena Allah yang punya. Saya misalnya orang kaya, boleh nggak punya HP buruk? Boleh kan? Terserah saya. Saya orang kaya, beli HP mahal, medium, dan paling buruk. Boleh enggak? Boleh, saya yang punya. Nggak boleh, Gus, ini kan orang kaya harus beli HP yang mahal. Yang bilang harus siapa? Nah, kegoblokan kita ini seperti ini. Nak wong sugih HP ini kudu larang. Nak wong alim kudu bojone ayu. Sing kudu darani kudu ayu kuwi sapa? Nak maji jalan yang mlebu swarga lho kudu iku sing swargane mbahmu tapi kudu-kudu. Nah, kita-kita ini sering berpikir ngatur Tuhan. Nah, Indonesia negara yang mayoritas Muslim, terus Islam Indonesia kudu dadi sampling Islam seluruh apa? Dunia. Ya ora usah sombong ngono, ya keben mayoritas ya mayoritas juga wonge kakean ngono ae, ora perlu GR jadi sampling percontohan Islam. Nasional ra perlu ngono. Lah misalnya terus jadi contoh, misalnya nang Masjid Haram niru Jumatan ning Indonesia, berangkat mbek do rokokan. Bar iku tekeke diusep-usep ning pojok pager. Lah misalnya wong Mekah terus do ngono kabeh karena mencontoh Islam Indonesia. Kacau gak? Ora usah GR ngono, biasa wae. Napa? Biasa wae. Terus misalnya mencontoh Islam Indonesia, wong Indonesia nak ziarah Wali Songo terus tahlilan nunggu nganti setengah jam. Lah terus raudhah dikepung ngono rak macet Mekah Medina. Mergo agar ziarah Nabi terus lungguh apa? Sak jam. Nak ning wali sak jam, ning Nabi 2 jam lah, kira-kira gitu. Ya malah ngenyak Kanjeng Nabi tuh. Nabi sekaruan afdhalul khalqi mbok dongakno Allahummaghfir lahu warhamhu. Iku malaikat sak langit misuh. Ya Nabi kok mbok dongakno di sepuro. Kowe tapi ya butuh sepuro. Enggak boleh doakan Nabi gitu, enggak boleh. Wa sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi, enggak boleh pakai ighfir lahu. Masalahnya kayak tahlilan apa alam dongo iku terus kamu gunakan. Ya misalnya terjadi percontohan Islam dunia, terus Nabi kapundhut ditalkin, nak ditakoki wa man rabbuka piye? Terus Nabi warai wa man nabiyuka. Mesti Nabi yo pro, lah aku Nabi coba takoki. Jadi kita ini sering kumo luhur karena kita mayoritas, terus jadi percontohan ora usah ngono. Paham ya napa? Ndak usah ngono, mayoritas ya mayoritas saya, tapi ora usah GR jadi apa? Percontohan internasional. Mungkin kalau masalah Islam damai ya bagus. Tapi itu kan tidak hanya Indonesia. Di mana-mana yang Islam damai juga banyak dan yang tukaran juga banyak. Toh yang tukaran nggak pernah maklumatkan diri ini percontohan janda. Ya biasa saja. Saya ulang lagi ya. Maka menurut saya nggak akan benar pendapat Khawarij atau pendapat Islam-Islam yang keras bahwa orang dosa besar itu keluar dari Islam. Karena ketika Allah mengatakan, kemudian aku pilihkan kitab ini, tak kasihkan orang-orang yang saya pilih. Itu diantara yang pertama adalah meskipun mereka sebagian tetap zalim. Artinya tetap zalim itu tidak menjadi dia keluar dari status Islam. Paham ya? Sekarang saya tanya, yang dikatakan warga Indonesia itu siapa? Ya siapapun yang bergeografis di Indonesia, lahir sebagai akte Indonesia, ya orang Indonesia. Kemudian ada yang penjahat, ada yang maling, kita penjara. Apa dia keluar dari kebangsaan Indonesia? Enggak kan? Sama ketika orang Islam menjadi zina dan fasik koruptor, keluar dari Islam enggak? Enggak. Karena Allah tetap bilang faminhum. Apa? Faminhum. Jelas ya? Wes kayak gak ngarah khawarij. Kenapa? Kalau khawarij cara berpikir itu ekstrim. Setiap dosa besar itu mengeluarkan orang dari status Islam. Oh, itu bahaya sekali. Karena nanti kalau itu iya, kita akan kehilangan banyak orang nopo Islam. Makanya Nabi nanti ngendikan, saya berharap yang nanti masuk surga dari umatku itu separuh, 2/3. Itu kata ulama-ulama. Kalau kita pakai mazhab Khawarij, orang Islam itu tidak sampai 1/3. Karena banyak yang keluar dari Islam. Duwe keris gak Islam, duwe akik ra Islam. Ngelakoni jimat gak Islam, nyekel patok gak Islam, dosa gede gak Islam, korupsi gak Islam. Terlalu banyak yang kita usir dari Islam. Lalu kita ngusir atas nama apa? Coba. Kalau atas nama Tuhan, kamu tidak Tuhan. Atas nama wakil Tuhan, Tuhan tidak pernah mewakilkan ke Anda. Orang no mandate. Yang kita tahu dari Quran ya ayat ini, "Tsumma awrasnal kitabal ladzina min ibadina." Kemudian kitab ini tak kasihkan orang-orang yang saya pilih, dan orang yang saya pilih itu faminhum zalimul li nafsi. Dan sebagian dari itu adalah orang dolim dan itu jelas bagian dari itu. Artinya keluar apa masuk? Keluar apa masuk? Masuk. Meskipun ya yang dolim tetap berstatus dolim. Kayak warga Indonesia ini semua warga Indonesia. Paham ya? Yang maling ya tetap warga Indonesia. Meskipun ya tetap maling. Jelas ya? Betul gitu. Makanya ahli sunnah itu pendapatnya falam nukaffir mu'minan bil wizri. Kita tidak akan mengkafirkan orang mukmin hanya karena melakukan dosa. Kenapa ya? Karena Allah bilang faminhum, faminhum setengah sangking itu masuk bagian. Dan itu luar biasanya Allah disebut istofaina. Tetap orang-orang pilihan. Maka ini penting saya utarakan supaya kita ini tidak sok-sokan ya. Terus yang zalimul nafsi pun potensi dimaafkan sama Allah. Asal dia tobat, dan tobat itu sama Allah nggak ada batasnya. Malam yughorgir sampai apa? Nafas apa? Terakhir. Dan kadang orang itu sebetulnya nggak niat tobat, cuma ada perilaku tertentu sing dadian Allah itu simpati. Itu juga banyak yang diterima tobatnya Allah. Makanya kata ulama-ulama itu, istighfar itu tidak syarat diampuni. Yang menjadi orang terampuni itu kehendak Allah. Istighfar itu bagian kecil dari syarat-syarat itu. Bisa saja orang tanpa istighfar tapi diampuni Allah. Misalnya Allah dawuh ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Itu bukan لمن يستغفر tapi لمن يشاء. Contoh masyhur kan, kamu pernah dengar kan, ada orang nakal itu, mumisah itu ya kira-kira lonte atau apalah. Dia datang pulang, ketika melihat anjing ngeleti pasir, dia berpikir ini kehausan kayak saya. Kemudian dia turun ke sungai memberi minum anjing itu, kemudian Allah memaafkan dia karena itu. Pas itu di semua hadis riwayatnya dia tidak pernah istighfar. Telah punya perilaku yang menjadikan dia diampun. Banyak enggak seperti itu? Banyak, makanya ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. من يشاء itu ya yang dikehendaki Allah. Bisa saja kalian ini sering istighfar tapi enggak dimaafkan Allah. Tapi delala punya satu perilaku yang cara Allah itu penting, kemudian dimaafkan. Kayak سحرة Fir'aun, itu dia tidak pernah istighfar, tukang sihir Fir'aun. Dia diampuni Allah, dikasih iman tuh gara-gara jadi wong Jogja. Wis ngono tok. Jadi pas mau duel, duel mau duel adu sihir. Iku adalah dekne mendingan ya. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. Monggo jenengan.